ana ne Kakang Antarja dadi kaya ngono kuwi mergo pamblithuke Begawan Durna karo Pati Sengkune. Mulane omongan karo menungsa loro kae kuwi aja tok lebokke ning ati. Nek tok lebokke ning ati kowe dadi wong jahat, kowe dadi wong angkara, kowe dadi wong murka, kowe dadi wong candala. Nek wis dadi wong candala, wong sing kaya ngono kae kuwi keplok-keplok, kowe iki mung arep didu karo wong tuamu, arep didu karo adimu dhewe. Kok kowe manut? Yo Kang Yu. Mumpung isih padang rembulane isih jembar kalangane tak gandeng, ayo to anak werku Duraja congkrah. Luwe-luwe aja nganti wani karo Punden Pandhawa. Nek nganti wani sampeyan sing tuna dhewe. Ora sakokan gunung tanpa guna, kowe aja mulang karo wong gerang. Apa sing tak lakoni iki pancen wis tak niati. Saiki ngene, kowe melu aku apa melu wong tuamu, werku Dara? Lah wis jangkar Kanjeng Rama. Ora sudi. Kualat kowe. Kualat yo men. Kula sing ngayal tenan iki. Dikandani kualat kok malah kualat yo men. Melu Antarja melu Werkudara. Lah aku melu Werkudara wong kae bapakku kok. Aku melu kowe kowe iso ngekoske aku kok. Hah? Iso ngontrakke aku kok. Ora mung dompar-ampiri, dompar-ampiri. Kontrakke. Wong edan guneman apa kowe? Guneman tenanan iki lho. Gelem melu aku apa ora? Aku ora arep melu sampeyan, sampeyan tumindake ala. Nek ora gelem melu aku ketak rudha paribeksa. Oh sampeyan tegel karo aku. Tegel karo aku. Monggo. Nek sampeyan tegel karo adimu lanang sakaremu. Kowe arep ngapak karo aku arep ora arep males, ora arep wani karo kowe. Yen pancen kowe satriya tenan, ayo wani ngono kakangmu Antarja. Ora dosa. Nek nganti aku wani karo kadangku tuwa dosa. Moh. Manut apa ora? Ora, ora manut tak jembalani, Kang. Aku adimu, tak jembalani, Kang. Aku adimu Antasena, ora peduli. Ya sakaremu, sakaremu. Kang Sukmono mangadini luwih ana sasmintaning sun jagat wasisane Ubathara paman paman Harya Sengkuni ayo ndadekake kagiat pengliru si paman maniro biji wonten ngajengan maniro paman pati ploso jenar kawula ana nun kira anak prabu sakalang gonggorawalan panampinipun ing ngabdi kepatihan dupi kula tampi timbalanipun paduka anak prabu Ngastina wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah pindoron salomba pinanjering alun-alun katempu ing samirana kumitira caruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan ngger wonten sabda pangandika paduka anak prabu Ngastina ingeng bapa ing pulasa jenar cumadung dawuh kawula nono Paman Harya Sengkuni nggih. Katiparan anggur si paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakite negari Ngastina. Mula diage matura marang manira samendang aja ngandel ing karempit paman pati ploso jenar. Nyawa-nyawa jimat kula nggir sesemban kula. Menawi paduka ndangu bab tata rakite praja sadaya mboten badhe anguciwani. Para kawula sami sayek saka kapti akar luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngastina medhakipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladen olah kridaning aprang sawanci-wanci praja paduka katempeng parang muka mboten badhe anggepok kanca paduka anak prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nonon dadosaken suka marwata suta raos ing manah boten langkung bakaran ingkang utama tindakna selawasi lan diprayogyakaken anggenipun paman Harya Sengkuni lenggah mateneng datul ing negari Ngastina kula ana ngestaku ta padha maduka anak prabu namung deran saksamunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sandhap padha paduka kula tampi dawuh sami-sami paman Harya Sengkuni
Bombong Reban Durno. Sarawu jangan dikobobo menembaning Sukolimo. Ingang putra ingin setino ngaturakan karaharjan Rawi pun bobo menembahan Durno. Bobo menembahan. Bobo menembaning Sukolimo. Oh, kandak melakuduk semalu gimbal. Semua rantai. Hawalah. Lu nungin genggel. Tan sampi nungin kami dadan. Niring sambi kalau suani pun ingin bobo ing Sukolimo. Manggiyobi dodoni sekolah. Durga mendak kalau sirno. Namo kemarin kau ingin bapak ngaturakan salam tak lebih pun ingin bapak kunjuk ngersopan tuka anak Prabu Ngestino anak Prabu Duryudana Semban kulongger lo tambi agar yo bombong rauh si mana mboten langkung kasih kecak no angin jangan dikulenggah bapak menebantuno oh inggih samun mboten kirang prayu kipi suwani pun ingin bapak yang suka lima dinten sak mangke menika wonten ing Praja Ngastina anak Prabu Duryudana kagang Prabu Karno ing Awangga Sarawu jengantiku, koko Prabu Karno. Katuran Karaharjan, Prabu wonten negari Ngastina. Kakang Prabu Karno ing Awangga. Kawula nun yayi. Tansah pinangkane kawidadan niring sambi kala sawanipun ing ngroko ing Awangga. Tebi saking rubeda. Sasamunipun ing ngroko prapting wonten ing Datulaya, mboten wonten ingkang gumana musik. Mangkemanipun ing ngroko ing Awangga kejawi namung ngaturaken pudya pangastawanipun ing ngroko kunjung ngersa paduka Yai Prabu Kadangkula ing Ngastina. Yai Prabu Duryudana. Sampun lho tambya karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Kawula nun. Sampun mboten kirang prayogi piswanipun ing ngroko ing Awangga dinten samangke menika Yai. Apa dene sira Dimas Kartawarma? Prayogakno ngene si adi ngadhep ngarsanipun Kakang. Lho di Dioji. Sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang rayipun Kartawarma. Dinten sak samuripun kemarin kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang rayi kunjuk Sandhapada Paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula. Datompo si adi atur bekti kelawan pun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang tampanono kula pun dinggo jimat paribe dayanana ing kasantosan. Lan meratakno mring kadhang ingsun kang padha gantung sibo. Aja nganti ning padha saur manuk. Jeneng manirana diambabarake wigatining pasewakan. Menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Koko Prabu Semban kula, Koko Prabu Pangayoman kula, Koko Prabu Duryudana. Wangsul dhateng asanipun paman kula Sajener, Bapa Prabandurna. Miwa Kakang Prabu Karna ing Awangga. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Dene dinten sak mangke kula wantun hamboyongi dhateng rawuh jengandika sami wonten ing Datul ing negari Ngastina. Monggo dinten sak mangke sanes dinten pasewakan ingkang pendhak dinten dipun wontenaken madyaning Datulaya. Nanging ingkang putra wantun hamboyongi dhateng para sepuh. Supados kempal wonten madyaning Datulaya riklenggan sak mangke paman kula Sajener. Nyawa-nyawa jimat kula nggir. Semutu maratap raos sing manahipun ingkang bapa ing kepatihan dupi kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu. Bilih riklenggan sak mangke ingkang bapa katimbalan sowan wonten negari Ngastina. Tambuh-tambuh wonten ing margi manahipun ingkang bapa badhe wonten dawuh menapa. Gandeng sak mangke sampun keparang sowan ngabiyantur ngersa paduka anak Prabu. Mboten wonten ingkang kula gegadhang kejawi amung miyos sing pangandika paduka anak Prabu Ngastina wonten pari damel menapa. Dene paduka keparang ngawontenaken pasewakan ingkang benih kelan adat ingkang sampun. Monggo nggir. Kula aturi paring dawuh ingkang tetela dhateng ing bapa ing kepatihan. Semanten ugi ing bapa ing Sukolimo nggir. Kados kula jangkah-jangkau anggen kula sowan wonten ing paduka anak Prabu Ngastina enggal prapta ingkang kajangka. Wonten-wonten ingkang gumana wonten salebeting manahipun ingkang bapa ing Sukolimo kejawi kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu Ngastina. Gandeng samangke ingkang bapa sampun keparang sowan. Tumunten kula cumadhong timbalanipun paduka anak Prabu Ngastina. Wonten wigatos menapa dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benih kalan adat ingkang sampun. Menawi keparang kawedhaning kathah tuntun kababarna ingkang bapa nedya ngangrungaken jangga. Nilingaken karna mastuti sabda utama paduka anak Prabu Ngastina. Yayi. Mboten benten kan pangandhalipun para sepuh. Paman Sengkuni itu win bapa Panembahan Durna. Nadyan ingkang raka ing Awangga semanten ugi. Namung nyadhong timbalanipun Yai Prabu Ngastina. Nadyan sak mangke ingkang raka
kaparinga kewajiban minggah arga medun jurang kula mboten badhe selak. Wonten menika dawuh Paduka Yayi Prabu. Milenging saking menika Yayi tumunten ngababarno menapa wigatosipun dening Paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benten kalan adat ingkang sampun kepareng mbabarno ingkang sejati dhateng Ngaraka ing Awangga Yayi Prabu Ngastina. Paman Haryo. Wonten dawuh nggih. Bawa Durna. Wonten timbalan. Kakang Prabu Karna ing Awangga. Nggih, wonten sabda pangandika Paduka menapa Yayi? Hari kelenggan samangke. Kula ngawontenaken pasewakan mriku mboten badhe ngrembak babagan negari Ngastina. Miwah kula mboten badhe ngrembak kanalindranipun ingkang putra Ngastina menika babar pisan mboten. Lampaning sampun kelampah watara setunggal candra kepengker. Ingkang tansah gumana musik wonten manahipun ingkang putra pun Duryudana. Satemahan dadosaken mboten jenjem tuwin mboten ayem anggen kula lenggah dampar ke Prabu Ngastina. Gegawangan lelampahan ingkang sampun kelampah ingkang sak mangke badhe ngganggu damel kanalindranipun ingkang putra Ngastina. Nyawa-nyawa jimat kula nggir menawi dipun keparengaken ingkang bapa nyuwun mriksa lelampahan menapa menika teka Paduka paring dawuh ingkang mekaten. Bawan wonten timbalan. Setunggal candra kepengker kadang-kadang kula para Pandhawa misuda dhateng anak kula ing pringgondanipun Gatotkaca lenggah dampar ke Prabu ning pringgondani. Kamugdanipun Gatotkaca ingkang kaparingaken dening para Pandhawa menika kula wau tumrap kula andadosaken giduh tuwin tumrap kula andadosaken kawadir durga ngongso-ngso salebeting manahipun ingkang putra Ngastina. Sabab saking menapa? Saking pitanganipun ingkang putra Ngastina. Lelampahanipun para Pandhawa utamanipun kadang kula Jodipati. Hanggenipun jumenengaken Gatotkaca wonten negari Pringgondani. Mereka namung akal ukilipun para Pandhawa anggenipun kepengin blengket Pringgondani dados tunggal kaliyan negari Ngamarta. Satemah Ngamarta saya sentosa. Satemah Ngamarta kegiatanipun wuwuh matikel-tikel. Krono saat sambri pun negari Pringgondani lineng gandiring pun Gatotkaca tanwandi ke bawah keperintah negari Ngamarta ing mekaten sedaya para punggawa nayaka lan prajurit miwah kawula Pringgondani sami sumuyut nungkul dhateng pangarepipun para Pandhawa. Akalukilipun para Pandhawa ingkang licik kados mekaten menika ingin dadosaken kuwatir salebetipun ingkang putra pun Duryudana. Tanwandi menika badhe ngangembet dhateng lampan pinjang ingkang badhe dipun lampahi sesarengan antawisipun Kurawa lan Pandhawa inggih menika sami-sami nyabrang perang ageng Bratayuda Jaya Binangun. Menawi saya wuwuh kegiatanipun para Pandhawa saya sentosa para Pandhawa saya kiyat para Pandhawa kuwatir raos ing manahipun ingkang putra pun Duryudana pinjang wonten ing Bratayuda. Kurawa ludes keles datanpa sisa Ngastina sak jajane wangsul dhateng pawaosipun para Pandhawa. Mila nalika semanten kula tau tate dawuh kaliyan Paman Harya Sengkuni miwah Bapa Durna supados damel srana wurungipun Gatotkaca anggenipun jemenanata wonten negari Pringgondani. Ewa semanten gagar wigar tenantuk karya kalih lelampahan ingkang sampun dipun sagai dening Paman Harya miwah Bapa Penembahan Durna parandene cabaring damel mboten saged hang judhak dhateng Gatotkaca dipun lenggah wonten negari Pringgondani. Inggih. Kula kemutan nalika Paduka anak Prabu paring dawuh supados kula kaliyan Kakang Penembahan Durna damel srana sakmangke supados Gatotkaca sampun ngantos kelampan madeg nalindra wonten negari Pringgondani. Kandhi Sarana putra Paduka ing Traju Trisna inggih menika Prabu Setija Bhuma Narakasura. Nalika semanten dipun damel urup-urup supados damel daredah wonten ing pawiwahan jumenenganipun Gatotkaca ewadene anak Prabu Setija Bhuma Narakasura ugi gagar wigar mboten saged murungaken garwa cangkemipun jumeneng nata wonten negaring Pringgondani ing ngangka kalih. Nalika semanten kula kaliyan Kakang Penembahan Durna angicuk-icuk utawi damel dukanipun Kadang Brojo inggih menika pun anak Mas Brojo Denta. Ewa dene sak mangkik
kanthi cara menapa kemawon nyatanipun gagal mandeg wonten ing margi anak Mas Brajadanta ing glagah tinulinging Permalang boten saged damel srana sumados Gatotkaca wurung kanggenipun dados Nalindra. Malah anak Mas Brajadanta kapuping Rana Madyalaga sareng pejah sampya kaliyan anak Mas Brajamusti. Nggir, kula nuwun pangapunten. Iga pertikel ingkang sampun kula aturaken nyatanipun boten saged damel srana. Wurungipun inggih menika pun Gatotkaca anggenipun jumeneng nata wonten negaring Pringgondani. Malah sak mangke paduka ngrembak perkawis menika malih. Kula nuwun sewu. Menapa badhe wonten dawuh ingkang paduka ngendikaaken tuwin paduka sampiraken dhateng ing bapa ing kepatihan menapa ing kedah kula tindakaken kula namung sendika ndederek mboten nedya suwala ing dawuh paduka anak Prabu Ngestina. Nggih, papan iku sing ajeng kula rembak madaning Datulaya. Sekawit kula sampun mujo atur nek ati kula mboten lila, kula mboten jejem, kula mboten ayem. Nek kelingan lakon Gatotkaca lenggah dampar ke Prabu ning Pringgondani. Wong sawangsul sampun kula aturaken nek kabeh niku ming dadi akalukile Pandhawa supaya iso blengket negara Pringgondani dadi siji karo negara Ngamarta. Mila gandheng sak mangke menika sampun wonten setunggal candra Gatotkaca anggenipun dados Nalindra wonten negaring Pringgondani ning tumrap kula tasih wonten kaludangan supaya Gatotkaca lengser ke Prabon supaya Pringgondani madeg Dewi aja nganti dadi siji kaliyan negari Ngamarta. Mila kula ngrawuhaken para sepuh menika supados paring iga pertikel kados pundi kedah kula lampahi lan srana menapa kedah kula tindakaken supados Gatotkaca saged lengser saking Prabu negari Pringgondani. Paman kula sajenar. Nyawa-nyawa jimat kula nggir. Kula nuwun sewu, lajeng kanthi cara menapa malih ing kedah katindakaken jernyatanipun ingkang bapa ing kepatihan sampun ngaturaken kalih perkawis tuwin kalih sarana anggenipun badhe damel lengseripun wayah Gatotkaca ewadene gagar wigar setunggal sinuwun Tritraju Trisna angga kalih adipati ing glagah tinulinggih menika pun adipati Brajadanta. Lajeng menapa maling kedah kula tindakaken menapa maling ing kedah kula aturaken kula nuwun sewu nggir kula sampun mboten saged nggadahi go pertikel kinarya dados sarana lengseripun Gatotkaca ewadene kula nyuwun pangapunten sesepuh wonten negari Ngastina menika mboten namung ingkang bapa piyambak nanging ugi Kakang Durna. Kakang Durna menika ugi sesepuhipun para sata Kurawa lan sesepuhipun negari Ngastina. Mbok inggih paduka andangu dhateng Kakang Penemban Durna ing Soka Lima. Sinten ngertos Kakang Penemban Durna menika saged mangertosi lan gadah margi supados sak mangke Gatotkaca menika saged toleh keprabuning Pringgondani. Paman Hari Sengkuni. Menawi kula mekaten kula atur nyekejaken anggenipun lenggah Bapa Penemban Durna. Kula wonten dawuh, Ger. Mboten badhe ngambali menawi dados aturipun ingkang putra Ngastina. Kula nyuwun iku pertikelipun Bapa Penemban Durna kados pundi supados sak mangke Gatotkaca anggenipun jumeneng nata wonten negari Pringgondani menika saged lengser ke Prabon saengga Pringgondani saged merdika mboten ke bawah keprintah negari Ngamarta. Bapa Penemban Durna, wah gandhak mleguduk suwalu gembol semarante semarante hawela hawela. Lha nuwun inggih, Ger. Kula nuwun sewu. Estripun wali paduka menika ndawi bab ing ngados mekaten menika kala wau geseh kalian kabrahmanan kula, geseh kalian kapanditan kula. Jernyatanipun ingkang bapa ing sekolah menika jejeripun brahmana. Kula menika kedah suci lahir lan batos kula, ati lan ati kula kedah makarti, mboten kenging geseh lan mboten kenging tumindak ingkang sak mboten sak mesinipun ingkang malisir saking anggrang-gring kabrahmanan. Nanging wa semanten gandeng jengandiko anak Prabu Ngastina menika sampun paring dawuh dhateng Bapa ing Soka Lima. Dosa menapa menawi kula mboten saged ngaturaken kados menapa mangke lan cara menapa ing katindakaken supados sak mangke Gatotkaca lereh ke Prabu ning Pringgondani. Hi, kula suwun. Bapa Durna kepareng ngulir budi kasah dhateng kadewasan. Kula pitados serananipun Bapa Durna menika mangke saged kasembadan damel srana Gatotkaca lereh ke Prabu ning Pringgondani. Oh, inggih, inggih. Ewa semanten menawi mboten kasembadan,
Kula nyuwun pangapunten lungguh, jernyatanipun menungsa menika dipun menangaken budidaya. Ewadene pambudayaning menungsa menika tasih kawon kalian kodrating Wang Mahanasa. Nadanipun budidaya kados menapa, nek keparenging Gusti modrataken Garukaca jumeneng nata wonten negari Pringgondani. Lestari lestantun, nirbaya nirwikara. Menika ugi srana ing kula tindakaken mboten badhe kasembadan. Nuwun sewu Kakang Duna, pripun Dewate? Sing baku sampeyan yakin mawon. Sampeyan iku madhep mantep duwe srana pripun Garukaca supaya lereh keprabon. Janjane geseh kali hati kula lho, Di. Wong nyatane Pandhawa menika murid kula. Kurawa nggih murid kula, teges Gatotkaca menika putu kula dhewe. Kula menika jejering wong tua, kudune kula menika bungah, kudune kula menika seneng nek putu kula iso lenggah dampar keprabaning Pringgondani, putu kula iso mukti ngawi bawa Nyakrawati Mbau Denda. Nuwun sewu, marem-marem wong tua iki nek nyumurupi putune iso dadi ratu, iso mukti ning Bebodra dhewe. Niku nek cara kula gawe marem, gawe ayem. Nek minglingsir keprabone wong tuane utawa mbahne kuwi nek cara kula gampang mawon. Gatotkaca niku ya wong kepenake wong urip. Ora rekoso, ora Bebodra, ming pawitan nglintir karo tinggalane mbahne nggih menika Prabu Trembuka tumuri dados Nalindra. Kaya ngoten kok gawe marem niku mareme sing pundi kula tak takon. Nek sing jeneng anak, nek sing jeneng putu niku gawe marem, nek iso yasa dhewe, iso gawe dhewe, iso mukti dhewe tanpa ngadang-adang warisane wong tuwa utawa mbahne. Niku nek cara kula iso gawe marem. Wong Gatotkaca niku nyatane ya ora iso gawe marem. Tur jemenengake ke Gatotkaca niku dadi ratu teng Pringgondani menika dados kelilip tumrapipun anak Prabu Ngestina. Lho, mangke riyin. Niki bab niki ajeng kula rembug. Oh nggih, monggo kula nderek mawon. Kok dadi kelilip sebabe napa? Mergo tumrap anak Prabu Ngestina niku akal ugi le Pandhawa nggone kepengin blengket negara Pringgondani kalih negari Ngamarta. Men Pandhawa saya sentosa, men Pandhawa saya kuat. Mongko sing jumenengake ratu Gatotkaca menika Dewi Arimbi. Sing jeneng Dewi Arimbi niku metu wedok. Wong wedok niku ora duwe warisan apa-apa. Wong wedok niku tembunge cara desa niku ming macak, masak karo manak. Niku tok mawon. Mboten entuk wong wedok kok gadang-gadang warisan niku mboten entuk. Cik Patih. Kula nuwun sewu lho, Di. Napa sing dingendikake dening Adipatih menika klintu? Kula ngerti dhewe dasar-dasare Garukaca dadi ratu wonten negari Pringgondani. Niku merga Braja Dentoran Braja Musti niku mboten gelem kamukten negari Pringgondani. Angka loro merga wis padha natau tate sumpah karo Dewi Arimbi ora kepengin ngukup negara Pringgondani. Mula Garukaca dadi ratu teng Pringgondani niku ora perkara Pandhawa kepengin blengket negara Pringgondani niku mboten. Ning perkara Dewi Arimbi niku susah. Ngawruhi karo kahanan kawulaning negara Pringgondani sing padha pating sebar ora karo-karoan merga ora ana Nalindra ingkang disembah. Moko jejering Nalindra kuwi sinudarsana. Nalindra kuwi ditulat dening para kawula. Lah nek negara sing ora ana ratune, mesti wae kawulane pating blengkrah ora karo-karoan. Nggih, pun. Nggih, perkara niku di-stop tekan semanten mawon. Di-stop niku napa? Dindheke tekan semanten mawon sing baku sampean sakniki mangandhake pripun carane supaya gawe srana Gatotkaca niku iso lereh keprabon. Lho, dijukuk mawon. Gatotkaca niku lho nun sewu, anak Werkudara. Mong anak Werkudara niku cacahe telu. Nggih. Siji Antarja, loro Garukaca, telu Antasena. Nek gunake srana wong sing luwih enom tinimbang Garukaca gagal, ora bakal kelakon mergo Garukaca mesti wani. Ning gunakno wong sing luwih tuwa saka Gatotkaca. Nek ngoten bapakne, mboten. Terus sinten? Digunake nggone iki apa Antarja? Antarja niku anak mbarep, Antarja niku anak Pembayun, anake Werkudara sing mbarep. Niku kanthi srana kaya ngoten niku mengke Antarja digawe urup-urup atine. Nek Antarja wis murup atine, Antarja bakal wani karo Garukaca. Nek Antarja wani karo Garukaca, mesti bakal dadi daredah antaraning kadang Jodipati utawa anak Jodipati. Nek wis gegeran antaraning Antarja karo Garukaca, oh kula kinten mesti mangke Garukaca tumuti badhe ngawon kalian mulo Antarja. Upama Gatotkaca ngalah karo Antarja, kula nuwun sewu. Ateges sing dadi ratu Antarja padha mawon. Pringgondani ya dadi darbeking wong Pandhawa. Pripun? Dik Pate? Pripun?
antar jadi bujuk ini ku kula nuwun sewu supaya gawe srana nglengserke Garukaca ning ora dawuh karo Antarja supaya dadi ratu. Aja nganti Antarja di kepengin dadi ratu ampun ngantos diwenehi tembung-tembung utawa ukara-ukara sing Antarja niku mengke aja nganti kepengin dadi ratu nang meng kepengin golek pengadilan tumraping wong tuane inggih menika Werkudara. Nggih apik niki. Ngoten nggih Kakang. Nggih. Miturut kula kok penemu sampeyan niku sae. Lah, pendhita kondang manyar-manyare padake. Ampun nyepelekke. Mula napa sing kula aturke niku mesti kasembadan. Antarja digawe nesu. Antarja digawe nesu. Njaluk pengadilan karo bapakne. Njaluk pengadilan karo bapakne. Kena ngapa? Anake sing nomor loro sing dadekke ratu, kok ora anak sing pembayun, kok ora anak sing barep. Mengko janjane apa-apa kuwi mukti dhewe urut. Pembayun panengah tumuli ragil. Ora kok panengah sik. Didadekke ratu kok pembayune ora didadekke ratu utawa sing mbarep ora didadekke ratu lho niku crana sing gampang supaya gawe panas satine si Antarja. Nggih niku wis cocok terus sakniki sing ajeng mangkat teng jangkar bumi gawe panas si Antarja sinten. Nah gandeng kula wis ngaturke igo partikel monggo anggenipun badhe damel panasipun Antarja menika didom supaya adil kula wis ngaturke caranipun panjenengan sing budal teng jangkar bumi gawe panas Antarja. Kok kula. Loh, lah sampeyan nyambut gawe napa? Kok meneng meneng wae. Lah nggih kula niku pate. Pate arep apa pate niku ya duwe gawean ora sak pinake dhewe. Ning apike kok wong loro. Oh, nek kula ampun Dek Pate, mengke nek nganti kawanguran dening para kawula. Loh, Begawan Durna kok tumindake kaya ngono. Begawan Durna kok tumindake elek. Oh, badhe banger bacen asmanipun Begawan Durna. Mula kula perkara igo pertikel kula aturake. Ning sing nindaki utawa sing nglaksanake Adi Pate harus sengkune. Nggih. Ngaten nggih, napa mboten apik wong loro. Sampeyan dhewe mawon. Mbok wong loro mawon. Sampeyan ijen mawon. Wong kendaraane ra iso nggo boncengan kok ngayal. Oh, nggih nggih. Pun ngaten mawon. Kula gawe panas Antarja. Gawe panas Antarja, digawe supaya Gatotkaca niku dianggep wong sing mulang sarak. Anak nomor loro kok diakah-dakah. Lungguhan sira tumpang kendangan dengkul. Anggepe apa peringgotani kuwi? Pantes dilunggu karo kaca. Loh, sing kudu lungguh dampar, sing kudu nampa kamukten. Niku anak sing barep dudu sing tengah. Niku mawon sing dienggo. Srana supaya gak Antarja niku mengke nesu kare karo kaca. Nek pun nesu, pun budhal teng peringgotani, gawe geger peringgotani. Sampeyan mboten sah melu-melu Depate. Nonton saka kadohan. Pripun babaring lampahanipun? Oh, ngaten. Sinuwun. Wonten dawa. Menawi sampun dipun kendhikaken Kakang Perembahan Durna mesinipun Maduka sampun mangertos nggih. Kula condong, kula matuk lan kula gathuk. Namung samantena sampun ngantos sami diya diniya. Kula suwun kanthi sanget supados anggenipun sami bidal wonten ing kasatriyan jangkar bumi. Mboten namung Paman Harya Sengkuni nanging klebet Bapa Durna kekalihipun bidal wonten ing jangkar bumi supaya saya mantep atine Antarja anggenipun kobong. Krono dipun bebujuk dening Bapa Duluran Paman Patih Harya Sengkuni supados Antarja mboten narimaken dhateng Garukaca anggenipun dados nalindra wonten garing pringgondani ngandel ora rak wong loro ta iki mangkat wong loro ora usah dadak siji-siji mangkat wong loro nuwun sewu ngger kula sowan menika wau sampun migren ateges mbok menawi mangkes mboten dangu malih kula menika badhe vertigo. Kula kata-katane iki mbok ya sing apik. Oh, menapa kula kedanderek? Bawa Durna kedah bidal. Menawi Bawa Durna mboten bidal, atau kesampaian lirewakaken mulai sampun dados dawuhipun Narendra Ngastina. Oh, inggih ngestaken dawuh. Kakang Prabu Karna. Wonten dawuh, Yai. Badhe wonten pangandikan menapa? Mumpung kantun panjenengan ingkang dereng paring pangandikan. Kula badhe matur namung menawi dipun parangaken radi majengake kula mung atur kula semanggaken nggih ngestaken dawuh pasang kalimpan tabe tinebening ladeni demawang tawang tuwang yayi estunipun kula boten badhe mung atur babakan perkawis menika namung gandeng kula dipun dangu mila paripaksa kula mung atur sumaduka yayi Prabu Ngastina kula semanggaken pangandhanipun nggawa Prabu Karna ing awangga menika babakan perkawis menapa mboten tebih kaleng sami dipun rembak wonten madaning Gatulaya. Inggih menika inggih Yayi Prabu menika nggadahi raos kuwatir, raos mboten jenjem, iwah mboten ayem.
nyumurupi anakku ing Pringgondani pun Garwaca lenggah dampar keprabon ing Pringgondani kula nuwun sewu yayi kanthi dasar menapa dene paduka ngraosaken raos sing mboten ayem tuwin mboten jenjem upami paduka menika kanthi dasar nggadahi panyokra bawa bilih menika akal ukilipun pendho anggenipun bading blengket negari Pringgondani kula nuwun mampunten upami mekaten kula nuwun sewu panjenengan menika Nalindra ingkang sugih bandu tegesipun Brana Picis sugih pandu patuk menika Nalindra ingkang abebala raja mesinipun boten badhe jireh getih wedi mati wateking ratu wateking Nalindra menika nggadahi kewajiban ngelar jajahan nek pancen boten sarujuk nek pancen boten matuk Garukaca menika lenggah dampar wonten negari Pringgondani mesinipun paduka menika jumangkah bedah negari Pringgondani anak kula Gatotkaca alit dipun krincong sukunipun dipun bondo tanganipun ageng dipun pejai menawi paduka saged mejai Gatotkaca tartemtu panjenengan ngukup negaring Pringgondani ateges Pringgondani dados panguwaosipun negaring Ngastina ing mekaten Ngastina saya sentosa saya kukuh saya bakuh nggadahi wadyabala inggih menika wadyabala saking negaring Pringgondani nuwun sewu sarang kula midhangetaken wiwit purwa maju lan wusananipun rembaganipun negari Ngastina menika namung kados rembaganipun lari alit. Namung kados rembaganipun lari alit ingkang meri kaliyan lari sanesipun. Paduka menika ngibaripun kados dene lari alit ingkang meri dhateng para Pandhawa, meri dhateng kamuktenipun anak kula pun Garukaca. Waduh, Yayi, nuwun mampunten. Wonten ing masewaken menika kathah lho ingkang sami rawuh. Para nayaka, para punggawa, para kawula kabeh jabak kados pekaten menika sami midhanget sabdanipun Yayi Prabu Ngastina. Menawi paduka menika rembagan kalian para sepuh sing nuwun sewu jiwane kaya bayi niki nek nganti kampireng dening para kawula lan para nayaka sami ngraosi sami nyenyedo nyenyacak dhateng asmanipun Yayi Prabu Duryudana sinten ingkang badhe lingsem mboten namung panjenengan. Ning kaya kula nika ya bakal melu isin. Kaya kula ya bakal melu isin ing atase kula menika senopati lho. Kula menika senopati. Pakaryanipun senopati menika dipun ajengaken wonten ing pabaratan. Lah nek pancen ratune menika nggadahi penggalih kados mekaten menika kula nuwun sewu kantun dawuh kemawon. Kakang Prabu Karna kula nyuwun patinipun Garukaca kula bidal. Enjing kula bidal sonten kula mboten saged ngaturaken mestakanipun Garukaca sawon ngantos kula menika dipun dapuk senopati. Sonten kula bidal enjing kula mboten saged ngaturaken mestakanipun anak kula ing Pringgondani trimah kula lereh le dadi senopati ora ana gunane Karna madeg senopati wonten negari Ngastina. Ning gandeng kula nuwun sewu panjenengan sampun kerut sampun larut dhateng rembaganipun wong sing licik wong sing ora duwe kewanen. Wanine nyuduk saka mburi menika kula nuwun sewu kula wirang kula isin. Wirang kula mboten menapa dados senopati negari Ngastina. Ning wirang kula kok dina niki kula dadak melu sowan rembugane kaya bocah-bocah dipun sekecaken wonten wangsul teng negari Ngawangga ya. Ya jagat pangestu ngoro mawon wonten dhawuh. Kakang Prabu Karna ing Ngawangga duka. Ngoman-oman dhateng ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana. Panjenengan menapa supe dhateng pambeganipun ingkang raka ing Ngawangga? Piyambakipun menika menawi mboten gathuk, menapa mboten cocok, miwah mboten matuk. Tertentu paring duka ingkang kados mekaten menika. Kula nuwun sewu, wong wis tuwa-tuwa kaya ngene kok dinekke bayi-bayi. Mak tratap pati kula. Nek dipikir-pikir kula niku ya isih kaya bayi. Napa nggih, Dik Pati? Nggih. Sebabe pun boten ajeng kula omongke. Niku kabeh wis do nglakoni. Oh, nggih. Samangke pancen penggalipun anak Prabu Karna mereka kados dene lilin. Wih, lha. Ulang tahun gundul matas ora. Menawi kenging panas tumuli dadi ajer, menawi kenging adem tumuli dadi kempel. Samangke dukanipun anak Prabu Karna mereka sampun ngantos dipun penggalih. Tartemtu mangke kalih utawi tigang dinten malih. Sampun lega penggalipun tumuli sowan malih wonten negari Ngastina. Lajeng rampatan ingkang sampun dipun rancang menika kala wau. Tumrap kula dipun leksanaken, nggih. Dipun leksanaken. Kula nyuwun. Murinanipun anak kula Antarja, pun rastanipun Bawa Durna wiwah Paman Hari Sengkuni.
menawi wekaten kelilan ana bidal wonten ing kasatriyan Jangkar Bumi supados sak mangke damel urup-urup manahipun anak kula ayah kula pun Antarja lho semanggaken Bapak Durna kula aturin ngodo lampahipun para soto kulahan paman pati Haryo Sengkuni. Oh inggih ingkang staken dawuh nyuwun pamit madal pasilan nggih lho mapan wonten ing kasatriyan Jangkar Bumi. Nyuwun pangapunten dadosaken kagiyat sotaning manahipun ingkang wayahing Jangkar Bumi. Eyang janur gunung kadingarin teka eyang penembaning Sukalima rawuh wonten ing kasatriyan ingkang wayah ngaturaken pambagi panakrami Kanjeng Eyang. Oh, iya iya, Ger. Putuku wong bagus Antarja. Tak tampa kowe ngaturake pambage. Tumrape yang wing Sukalima ora liwat pengestune yangmu tampanana ya kulup naga pagindha. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Eyang Patih kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Inggih, wayah Mas, kula tampi dawah sami-sami. Katuran dipun sekecaken anggenipun lenggah Eyang Patih Plasa Jenar. Oh inggih, sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang Eyang ing Plasa Jenar. Kanjeng Eyang ingkang wayah pun nirawan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kanjeng Eyang. Oh iya iya irawan tak tampa kowe ngabekti karo mbahmu Sukalima ora liwat pengestune eyangmu ing Sukalima tampanana ya irawan. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan Eyang Patih bekti kula kunjuk. Inggih nggir wayah Mas Yasarata kula tampi akarya bombong raos sing manahipun tiyang sepuh dipun sekecaken anggenipun lenggah Eyang Patih. Ih, sampun mboten kirang prayogi. Nyuwun pangapunten, Eyang. Sekawit kula sampun munjuk atur janur gunung kadingaren. Dene paduka Kanjeng Eyang penembaning Sukalima rawuh wonten ing Jangkar Bumi. Menawi kepareng kawedhaling kathah wonten wigatos menapa nanging rai wadi, monggo. Kanjeng Eyang kula dhelaken manjing wonten salebeting kasatriyan pepanggihan catur netra kelawan ingkang wayah pun Antarja. Iki ngene ya, Ger. Sejatine nggonku prapta ning kasatriyan kuwi tilik marang karajaning putuku Antarja. Merga jejering wong tuwa kuwi duwe rasa ora mentala. Jejering wong tuwa kuwi duwe rasa welas asih kalawan putuku Antarja. Kenging menapa paduka Kanjeng Eyang paring dawuh mekaten? Lho iya. Lelakon ingkang sak candra kepungkur, lelakon sak candra kepungkur. Nalika adhimu Gatotkaca dijenengake wonten ing negara ing Pringgondani, mongko akeh sing padha ngandhakake yen to sira
ya kuwi putuku Antarja ora sowan marang negara ing Pringgondani. Mula tuwuh tandha pitakon jroning atine mbahmu ing Sukalima. Lho, Antarja kok ora sowan ning Pringgondani kuwi apa sebabe? Apa pancen duwe rasa ora seneng karo pawiwahan ya kuwi jumenengane si Gatotkaca? Apa pancen ana rasa ing ginebeng ana ing atimu? Jejere kowe kuwi padha-padha anake Siwerkudara. Monggo kowe tenemu pembayun, monggo kowe tenemu mbarep. Ning sing dimuktekake ana ing negara Pringgondani lah kok Gatotkaca. Ing mestine Werkudara kuwi kudune metung yen to anake mbarep durung iso dimuktekake, anake sing angka loro ya aja nganti dimuktekake. Mengko ndak ana ketuan rasa meri marang sak pepadaning putra Jodipati. Nyuwun mampunten. Mula ben dipun ngendikaken Kanjeng Yang menika mboten jumbuh kalian manah kula. Lho, ora jumbuh piye, Nggih? Sejatosipun anggen kula mboten sowan menika mboten gadahi raos meri kan kadang kula ing Pringgondani Yai Gatotkaca. Menika babar pisan mboten. Namung panci wonten bab ingkang mboten saged kula tilar wonten ing kasatriyan Jangkar Bumi. Wekasan kula sampun mujo atur kan Kanjeng Rama ing Jodipati, Rama Kyai Werkudara. Bilih kula mboten saged sowan wonten garing Pringgondani. Nanging ceceking raos kula mboten badhe wonten raos meri dhateng kadang kula ing Pringgondani pun Gatotkaca. Eyang menawi paduka ngendikaken menika kala wau mboten leres lan sampun ngantos paduka Kanjeng Eyang menika ngobak-obak banyu bening katentremaning para putra ing Jodipati. Oh, ora Nger, ora. Ora duwe niat aku bakal ngobak-obak katentremaning para putra ing Jodipati babar pisan ora ya, Mong. Sing jeneng wong tuwa kuwi wajibe benerke barang sing kleru, jejeke barang sing bengkok. Mengko sing lumadi ana ing negara Ngamarta, utamane ana ing Pringgondani mau sayekti barang sing bengkok sing wajib dijejekake. Bengkong lirisipun kados pundi? Lho, cetha kabeh mau digawe karo bapakmu si Werkudara. Cetha ento kabeh mau digawe dening wong tuamu para Pandhawa. Lah, bapakmu Werkudara kuwi tumindak kaya mengkono mau mergo saka diajak-ajaki karo kadang-kadange kabeh ya kuwi wakmu Darma Kusuma lan pamanmu ing Madukara. Nganti Werkudara jumenengake Galkaca ana ing negara ing Pringgondani mau sajektine pancen wis dadi niate para Pandhawa. Pancen wis dadi niate para Pandhawa. Gone gunakake si Galkaca dadi srana blengket negara ing Pringgondani supaya manunggal marang negara Ngamarta. Bab perkara kuwi ora tak rembuk, Ger. Kuwi bener tumraping para Pandhawa. Monggo nggone gawe karti sampeka supaya Pringgondani kuwi tiba ning panguwasaning para Pandhawa. Ning sing perlu tak rembug ana ing kene kuwi kejaba kowe kuwi dadi anak pembayun, tegese kowe kuwi dadi anak mbarep. Inggih. Mesthine Werkudara kuwi mikir. Sing kudu dimuktekake kuwi anak mbarep dhisik. Lah kok dadi Antarja sing tinemu tuwa dilangkahi dening Garukaca sing tinemu taruna. Kuwi tumrap aku ora bener. Mengko mundak dadekake salah kedaden tegese rasa ora trima tumraping si Antarja kelawan si Gatotkaca. Lah, mula Kang Sangka kuwi bab iki perlu tok kanjehake. Dipun tanjehaken kalian sinten Kanjeng Eyang? Lho, kalau bapakmu si Werkudara kuwi. Mergo ngene ya, Nger. Saka petunganku aku kira caket banget karo bapakmu. Aku ki cedak banget karo bapakmu. Ya kuwi si Werkudara. Mula aku ngerti lambe atine si Werkudara kuwi aku ngerti. Werkudara kuwi kurang bener gone gula mentah lawan anak. Tegese tak upamake mban cindhe mban siladan. Yen Garukaca dimban cindhe, yen Antarja Antasena dimban siladan. Kuwi wis ketok banget. Mergo pendak-pendak ana kanugrahan apa wae, pendak-pendak ana wahyu apa wae. Sing digayuhke si Gatotkaca ora tahu kok Antarja kuwi digayuhake kanugrahan dening wong tuamu Werkudara. Ora durung tahu to? Durung tahu kowe iki dimuktekake ngawi bawa. Durung tahu kowe iki diketokake ana ing sanak kadang mitra kawruh ing para Pandhawa. Sing diketok-ketokke mesti si Gatotkaca. Sing diketok-ketokke mesti Garukaca. Didengdeng kaya kendang, digol-golke supaya ketok ki ming Gatotkaca. Lah, kanthi cara kaya mengkono mau sejatine apa yang ditindakake dening Werkudara mau ora bener mergo dheweke nggunakake cara sing ora adil tumraping wong tuwa. Mongko wong tuwa iki kudu adil tumrap anake. Anake lima ya kudu adil. Kabeh dimuktekake kabeh. Kabeh diwenehi brana picih ya kabeh kudu adil. Kuwi wong tuwa sing bener. Ning yen Werkudara kuwi mujudake swijining wong tuwa sing kurang bener. Mujudake swijining wong tuwa sing ora pas. Lah yen kowe meneng wae ming sarwa nrimo, yen putuku Antarja ki ming sarwa nrimo, apa sing dilakoni dening si Werkudara lan sing ditindakake dening Werkudara mau? Wah, lah sok kapan lemu arek ketok, Nger?
Sok kapan yang mau menjilo? Sok kapan yang mau disawang karo para Pandhawa? Orang-orang waktu ini mergo kabeh wis padha nyawang Gatotkaca. Lah kudune Gatotkaca iki disingkirake. Nek Gatotkaca disingkirake, kowe lagi ketok ana ing mripating para Pandhawa. Nek kowe ketok sik mukti ya kowe dhewe, sing ngrasake ya kowe dhewe. Mbahmu ki meng ngelekke karo kowe. Dadi wong ki aja meng trima. Nrimo ki bener. Ning ana watese. Ngono lho. Nuwun sewu Wahya Mas. Napa sing dingentikake ingkang Eyang Soka Lima menika leres. Tumrap kula nuwun sewu, ingkang Rama menika kurang adil lan kurang bener. Lah wong anake mbarep kemawon dereng dipun muktekaken kok anak nomor loro dimuktekke. Kula nuwun sewu, niku ora dadi kemeren to. Dadi bab sing ora prayoga. Nuwun sewu. Nek pancen ingkang Rama menika mboten saged adil tumrap anak-anakipun. Menika anak diwajibke ngelingake karo wong tuwa. Ewadene wong tuwa ora iso dielingake nggih, monggo anggenipun badhe tumindak. Ning sing baku napa sing dikendhikake Kakang Pramban Durna menika mujudaken satunggiling srana. Anggenipun jengandika menika padus pengadilan kaliyan ingkang Rama inggih menika Raden Werkudara. He. Kuwi lho, Ger, kudu tak eling-eling. Lah nek kowe sarwa nrimo, kowe sarwa nampa apa sing dawuhke dening para pundhermu Pandhawa? Wah, lah tekan jaman kapan wae kowe ora bakal ketok. Tekan jaman kapan wae kowe ora bakal disawang dening pundhermu para Pandhawa. Nek ora dina iki, kowe kudu ngelingke wong tuamu Werkudara, utamane para Pandhawa kudu tumindak adil karo anak-anake, Hantarja. Datan mubah, datan musik nganti kaya pratima kencana. Raden Hanantarjaya, Raden Naga Bagindo nalika semanten ing batos andahar pangendikaning Begawan Durna parandening mangke jroning batos datan wantun ngupaya pengadilan kaliyan Kang Rama nggih satring Jodipati Raden Werkudara tempah cawuh perang antawisipun batos ing bari tumindak awon miwah batos ing bari tumindak sae. Satemah bingung, bingleng, ngengeng, kengangangan Sang Antarja. Kaya dene wujuding peksi ingkang wis mabur saking kurungane satemah suwung ponang kurungane. Dadak sakuling mangke kawis dingacumro saking dirgantara nalendra ing tawang gantungan Prabu Godayatma manjing angganing Sang Antarja. Kacarian putra namun ngawakasan yeka wis anggene maya omong wis anggene maya Wisnu Pratinto jagat Dewa Bathara yang meremban ana apa nggih putuku Cah Bagus Antarja selaminipun anggen kula mapan wonten ing jangkar bumi menika imbanipun tiang tilem. Eyang Pramban Durna ingkang saged anggugah dhateng raos pangraosipun Antarja. Jebul selaminipun kula menika dados satmajanipun Kanca Rama Kyai Jodipati kula tansah dipun kiwakaken. Imbanipun anak kula menika dipun kuwalonaken wonten ingkang dipun sanding, dipun pangku, dipun rangkul namung Gatotkaca. Boten paedah menawi kula menika dados satmajanipun Raden Werkudara ingkang pambayun ingkang pambajeng. Nanging nyatanipun kula tebih saking kamukten, tebih saking raos tresna tiyang sepuh dhateng anak Kanjeng Rama menawi pancen boten saged tumindak adil kaliyan putranipun sedaya. Kula ingkang boten badhe narimaken, kula boten ajrih nadyan abenajeng kaliyan pepundhen kula para Pandhawa. Jati diri Antarja. Lole somo lole somo nanti gomono gopulung ono duk neng dukul ono dati ala selas dati wono kok okeh men sukses nggih
Yang ngono kuwi, Ger, yang ngono kuwi sing tak arepake. Wong kuwi aja mung penak-enak, kapenak lungguh kendangan dengkul sila tumpang. Mau nampa apa anane? Wah, lah nek kowe dadi wong mung nampa apa anane, ora bakal mukti selawase urip. Wong kepengin mukti kudu mentala karo sanak kadang mitra kawruh, yen perlu sedulur dhewe nek pancen mepalangi kamuktenmu, ya kudu disingkirake. Nek ora mentala nyingkirake sanak kadang mitra kawruh sedulur, wah, selawase ora bakal mukti, ora bakal mukti. Inggih Kanjeng Eyang. Nek pancen Werkudara ora iso tumindak adil, gunane apa Antarja duwe dadi anake Werkudara? Nek perlu rasane dadi duwe wong tua, ora apa-apa. Sing baku kowe iso mukti ngawi banyak Krawati Mbah Udendha. Ih. Yen wakmu Darmaku semua melu-melu perkara iki katutke dosane. Ih, ngestaken dawuh. Pamanmu Janaka melu-melu perkara iki katutke dosane. Oh, Antarja iki kondang satriya, sekti kalintang jayaning perang. Eyangmu kuwi Jawata. Lah kok dadi kowe wong jirengete wedi mati nek ora kuwani ngelingke karo pakartine wong tuamu sing kelimpet. Ih, Kanjeng Eyang. Ngestakaken dawuh. Dinten mangke mboten dangu kula badhe jumangkah wonten Garing Amarta. Menawi tiyang sepuh kula sak mangke mboten saged tumindak adil dhateng anak-anakipun. Kula ingkang mboten narimaken yen perlu kula ajeng wani kali Kanjeng Rama Kyai Jodipati. Haah, ngono kuwi sing tak karepake. Kelampan Dewate. Nggih. Ning wanti-wanti lho aja nganti konangan para Pandhawa ndak malah ngrekoso. Pun sampeyan mboten sak kuwatir. Perkara niki bakale Antarja ing mbage ngelingake dhateng para Pandhawa. Luwe-luwe Antarja mesti bakal mentala karo Garudkaca. Bayi wingi sore kok gedhangkrang sila tumpang lungguh dampar. Kakangne sing tuwa wae kon klesotane ning ngisor kok adine ngidak cengle wong tuwa iki cara aku wis ora pas, ora bener. Kudune sing dadi aturan pregotan iki Antarja, wong Antarja iki anak mbarep kok. Ih, menawi ora raos-raosaken leres pengdaripun bapa Eyang Penemban Duno. Sing kudune dimuktekke dhisik iki anak mbarep, ora kok anak nomor loro. Mila babar pisan badhe kula aturaken. Menawi Kanjeng Rama iki Kyai Jodipati sak mangke mboten tumindak adil, kula ingkang badhe ngapokaken dhateng tiyang sepuh kula. Yen Gatotkaca mboten purun lengser saking negaring pregotani. Kula mboten ajeng wang-wang nadyan kelangan sedulur dhewe nek perlu ajeng kula sirnake bagus bagus ngono kuwi nggih sing jeneng wong iki nek isih kebondo rasa tresna kanugrahane ora bakal tumiba nek rasa tresna kuwi iso dikipatake kanugrahane bakal cepak tumiba lho kuwi tenan iya mula ora sang dadak kuwi ndek rasa tresna karo adhimu Garukaca karo bapakmu Werkudara singkirke rasa tresna kuwi nek wis randhe kedurungan rasa tresna Gatotkaca tok pateni Werkudara tok waneni kowe bakal mukti ngawi bawa Nyakrawati Mbah Udendha. Kang, aku sing sowan aja kaget, Kang. Mas Antarsena. Heeh, Kang. Raharja sak prabamu Yayi, pangestune Kakang Antarja slamet tekaku. Bekti ku katur ya, Kang. Ya tak tampa, Yayi. Kakang Mas kula ngaturaken bekti kula kunjuk irawan tak tampa. Kusik iki kok ana rawuhe Yang Durna karo Yang Patih iki do ngopo? Dilik karan karajaning pun Kakang. Ming dilik tok. Iya, Dimas. Ora nyebar wisa to? Ora. Aku tak ngabekti karo Yang ya. Ya wis kono ngabekti karo kowe Yang Drunane Yang Patih. Aku ngaturke bekti katur ya, Mbak. Oh, Antarsena tak tampa, tak tampa. Pangestuku tampan ana ya, Ngger. Tak gegem dadake jimat. Si Mbah Patih bektiku katur. Iya, iya. Ngger tak tampa pangestuku tampan ana, tak gegem, Mbah. Pun mboten sah omong. Niki Yeah.
Linmas sing tekan riki. Nggih, Dik Pati. Nggih. Dimas ana wigati apa? Teko Siadi rawuh ana ing jangkar bumi, Kang. Sesasi wis kelakon. Kakang Garukaca ngendi dadi ratu ning Pringgondani? Monggo wiwit pawiwahan nalika semana Kakang ora rawuh. Iya, Dimas. Lah, aku kok duwe rasa mangrasa sing ora apik. Mengko ndak dikira sampeyan kuwi sedulur tuwa sing duweni rasa serik, rasa meri karo Kakang Garukaca. Mula tumuli aku budhal saka ing Randu Gumbala ngampiri Kakang Anturja ning jangkar bumi wigatine. Yo Kang, yo. Ora ketang sedhela niliki negara Pringgondani. Ora ketang sedhela niliki adi mulih-mulih dadi ratu sing entuk sasi iki. Kahanane piye nek perlu awak dhewe melu nentremke kahanan Pringgondani ngewangi Kakang Garukaca nggone mangreh para kawula sak negara Pringgondani. Mengko ndak Kakang Garukaca duwe penggalih sing ora prayoga, penggalih sing ala karo Kakang Anturja. Mula aku ngampiri Kakang iki tak kanthi nang Pringgondani. Yo mangkat karo aku bareng nek perlu irawan bareng dijak. Wong Irawan ki ya anake Bapa Janaka, mesine wae ya nyengkuyung karo lenggahe Kakang Garukaca dadi ratu nang Pringgondani. Dimas, piye? Yen si Adi arep budal nang Pringgondani, pun Kakang ora iso bareng lawan lakumu. Lho, sebabe anu. Aku lagi duwe ana perkara ning kasatyan jangkar bumi. Nek pancen Kakang Anturja duwe perkara ayo dirampungi tak ewangi. Dirampungi tak ewangi. Nek wis rampung perkarane tak kanthi budal ana ing Pringgondani. Lah nek aku wong aku dek jaman Kakang Garukaca kuwi dadi ratu aku ana, aku ya teko. Ning aku mikir kok Kakang Anturja ora teko kuwi ndak ana panyokro bawa sing ora apik saka penggaling Mura Punden Pandhawa. Mula ya tak kanthi dina iki. Si Adi mangkat ton dhisik. Lah, aku moh nek kon mangkat dhisik nek ora bareng karo Kakang Anturja. Bareng ya, Kang. Dimas, aku paripaksa ora bisa. Lan aku ora bakal tumekan ning projek Pringgondani. Kose to, sampeyan iki kok aneh to. Sampeyan kok beda karo adat sabene, biasane tak jak ning Pringgondani. Yo Kang, yo tilik Kakang Garukaca, sampeyan gregah, yo di yo. Wis suwe ora ketemu. Tresnamu karo Kakang Garukaca kuwi banget lahir batin. Ning saiki kok bareng kowe tak jak kok. Semune ana bab sing gondeli ana apa? Saiki jujur wae. Kakang Anturja jujur karo aku. Ora sa perlu wedi wong aku ora tau ta nyentulani rembug Kakang Anturja. Nek ana rembug sing wigati mesti tak sengguyung. Eneng apa? Ora ana apa-apa, Dimas. Aja goro. Kowe nek goro karo aku padha karo kowe ngapusi karo awakmu dhewe. Aku ki ora ngel digoroi. Ya wis gawe wis bloko. Ana apa? Mbangane aku sing bedhek lho. Ning aku sing bedhek malah sampean kewirangan. Ning luwih saiki sampean ngomong wae prasaja karo aku. Kok semune Kakang Anturja tak jak ning Pringgondani tak derek ning Pringgondani kok awel atimu iki mergane apa? Dimas. Saiki aku tak takon karo kowe. Putra Kyai Jodipati iki ning pira? Lho iki piye to iki? Pertanyaanmu iki ora mutu. Lah aku iki anak Jodipati kok dadak tak takoni putra Jodipati ana pira? Kabeh iki ngerti anak Jodipati iki ning telu. Sopo wae Kakang, Kakang Garukaca, aku. Ana sing nambahi Srenggini ana. Apa ana sing nambahi siji? Heeh, mbuh, mbokne sapa aku ora ngerti. Lah, saiki sing barep sapa? Sing barep Kakang. Ming aku tuwuh tandha pitakon atiku, Dimas. Tuwuh tandha pitakon perkara apa? Kok sing ditadekke ratu kok Gatutkaca, kok dudu anak barep? Wis sprono-sprene aku kuwi mikir, apa aku kuwi duwe luput, apa aku kuwi dikleru? Upama aku dikuwalonke karo Kanjeng Rama, mesine Kanjeng Rama paring dawuh, malah lega atiku. Nek ming dikaya ngenekke iki rasaku ora trima. Rasaku kaya kepengin bengok. Carane bocah aku pengen nangis gondeli karo sukune Rama Kyai Jodipati. Oh, ngono to. Oh iya, candak kowe. Sik, saiki tak genahke. Sampeyan nesu ya kena. Sing jeneng wong kepingin, wong meri, wong serik kuwi sandangane menungso. Ora ana wong sing ora duwe rasa meri, ora ana sing ora ana duwe wong rasa serik kuwi ra eneng. Isih kedununganku le daging kuwi mesti duwe rasa meri, duwe rasa serik, mangkel, nesu, nangis lan sak piturute. Kuwi sandangan. Dadi nek sampeyan duwe rasa meri karo Kakang Garukaca, ora apa-apa, ning tok ngendikake. Ngono. Merimu nganggo dasar, merimu nganggo pawadan sing bener.
Nek Kakang Garukaca kae dilenggahke ning negara liyane Pringgondani sampean meru kena. Sampean meri entuk malah nek perlu ayo tak kancani matur karo Kanjeng Rama. Matur karo bapak kok sing dilenggahke dampar Kakang Garukaca kuwi nek liyane Pringgondani. Upamane Bapak Werkudara kuwi bedah negara terus Kakang Garukaca dadekke ratu. Kowe karo aku entuk takon karo Kanjeng Rama Kyai ning sing dilenggahi Kakang Garukaca iki Pringgondani. Pringgondani iki nggone sapa? Pringgondani iki nggone Kanjeng Eyang Trembuku. Mbokne Kakang Garukaca kae adine utawa putrane Eyang Trembuku ya kuwi Kanjeng Ibu Arimbi. Dadi Kakang Garukaca kuwi duwe hak warisan tumrap negara Pringgondani. Nek sampeyan meri, kuwi engko sampeyan dileleh-lehi karo bapak. Ngerti ora bahasane bapak? Nah aku apal. Apa sampeyan matur karo bapak? Pak kok aku ratu dadekke ratu. Bapak mau maksudne ndasmu atos. Nek pengen dadi ratu bedah negara Mboyong Putri Bondo Ratu. Anak Werkudara kuwi kudu ngenggone tembung opor bebek mentas awake dhewek. Nene Kakang Garukaca iki lungguh nang Pringgondani kuwi sak trepe wong Kakang Garukaca kuwi nglenggahi dampare mbahne ya kuwi Eyang Trembuku. Nek sampean meri Salah. Monggo sak ngertiku sampean iku ora tau meri lho. Biyen tak tari Kang ngopo ora sowan ning Pringgondani ngestreni adimu lanang, aku ana wigati di Mas ning lahir batin aku ora meri karo adiku Garukaca. Sing aku tak takon kowe jujur, apa olehmu meri mergo wedhus loro iki? Oh, ora. Apa olehmu meri mergo wong loro iki? Nek pancen olehmu meri mergo wong loro iki, sampeyan nuwun sewu, tegese wis dahar omongane wong sing ora seneng lan kepengin misahke katentremaning anak Pandhawa karo para Pandhawa pepundene. Ya. Mula sing kirana wong kaya ngene iki sing kirana. Ki senengane wong nglincipi carang bapak, ki senengane wong adu kono adu kene, iki dandang dikandhake kuntul, kuntul dikandhake dandang. Nek le pendhita pancen bener pendhita, serban ketune putih, ning atine ndok bosok. Ana. Senengane adu-adu karo wong kono-kono. Nek sampeyan ndhar karo omongane iki, sampeyan wis keblithuk dalan sing kleru, Kang. Nek sampeyan wis keblithuk dalan sing kleru, aku sowan ning negara Ngamarta, lelakon iki tak kandhak karo Punden Pandhawa, kowe nampa pidana. Iki do keplok-keplok ora ngrasake pidanane ning sampeyan sing rekoso, Kang. Wis pancen tak ajangi jembar. Niatku wis gambuh kelawan tekadku. Nggonku bakal ngelingake karo Kanjeng Rama Jodipati. Sing arep tak elingke bab sing endi? Kanjeng Rama Jodipati iki ora kleru, ora luput. Nek sampeyan arep ngeling karo Kanjeng Rama Kyai Jodipati, sampeyan malah nampa duka. Aku ora wedi karo Rama Kyai Jodipati. Lah, iki wis malik tinggal tenan kowe. Mripatmu wis sabang kowe. Wis ngombe beningan kowe ya. Mula lali Purwodusina. Wis kaya ngene iki ngrekoso, Kang. Aku ngelingke karo kowe nadyan sak kranjang koplak omongane Antasena. Mbok rungokke mlebu kupingmu kiwa mesti metu kuping tengen ora bakal tok agem. Mula nek perkara iki sampeyan ora trimo karo bapak, aku ora melu-melu, Kang. Aku tak mangkat nang Pringgondani. Kono, mangkatku nang Pringgondani. Yen perlu kowe wadulo karo bapakmu sing jeneng Werkudara. Wadul karo pepundhene Pandhawa yen Antarja ora sarujuk Garukaca dadi ratu. Sapa sing mepalangi nggonku bakal ngudunake Garukaca dadi ratu nang Pringgondani. Rawe-rawe rantas malang-malang tak putung, ora arep mangsuli aku tak lunga wae Kang aku. Pancen cah pinter tenan ya. Ora iso basa, ora iso ndadak dugal kuarisan kok pintere ora jamak. Kok ngerti nggih, Dik, kula kali sampeyan teng mriki ngojo-ojoki. Ha nggih ngerti mawon, malah kula kok terus tratapan. Kok tratapan? Antasena niku wong ora tau goro. Nek nganti nika mengke tekan Jodipati napa tekan negara Ngamarta, wadul karo Pandhawa. Aku arep nganti Kakang Antarja sowan mrene ning ora gelem malah Kakang Antarja sajake arep bali lo karo negara Ngamarta didangu karo Werkudara. Sebabe apa?
neng kono ana Durna ana Sengkuni. Monggo teng riku pepak ana Sencaki, ana sapa-sapa, ana Panakawan. Ngerti nek teng riki enten kula kalih sampean, Panakawan do brubut goleki kula karo sampean. Bagong gawa pacul. Gareng gawa sekop. Ajeng do gawe jugangan apa? Mboten goleki sampean iku ajeng dipacul sira sampean. Oh, lole, lole. Ger, anakku pacul. Oh. anu Antarjo? Wonten dawuh, Yan. Oh, iki Antarjo nek ora tak oyak. Ora tak bondo, tak tak krincung sikilke wadul nang negara Ngamartawa sing cilaka Eyang Musakalima. Antarjo, mandeg adiku dah bagus. Nanti aku kok gagas tekan semono jangkar bumi kerawane yang Durna karo yang Patih Sengkuni. Kakang Antarjo tak jak sowan ning Pringgondani nang Negara Ngamarta. Malah semune wis di nei utawa wis diwalik tingali tingali karo yang Penemban Durna. Ketitik tak jak kok malah mripate abang. Raine Semurada nesu karo aku malah ngunek-unekke wah jan. Oh ala Kang, lha kok dadi ming tekan semono kekuatanmu. Kowe gampang diblithuk karo panjal maning jajalan nek nganti tumindakmu ora tok lereni, kowe engko tuna dhewe lho Kang. Kowe tak kandhake punden Pandhawa mbuh dadine Antasena mandeg sik adiku Jabagus. Syukur Kang. Nek Kakang Antarjo nusul karo aku, mbok menawa tegese Kakang Antarjo kuwi wis eling yen to apa kang dadi niati Antasena kuwi bener becik Antasena. Piye Kang? Aku nusul karo kuwi aja mbok anggap yen to aku bakal prapto nang Negara Ngamarta. Lho, iki isih diteruske to? Rembuge iki isih diteruske. Mapan durung rampung perkara ku karo para Pandhawa. Wah, lah pancen wis kewalik nalarmu tenan kok, Kang. Kowe tak andani ya, Kang. Anane Kakang Antarjo dadi kaya ngono kuwi merga pamblithuke Begawan Durna karo Patih Sengkuni. Mulane omongan karo menungsa loro kae kuwi aja tok lebokke ning ati. Nek tok lebokke ning ati kowe dadi wong jahat, kowe dadi wong angkara, kowe dadi wong murka, kowe dadi wong candala. Nek wis dadi wong candala, wong wong sing kaya ngono kae kowe keplok-keplok kowe iki mung arep didu karo wong tuamu arep didu karo adimu dhewe. Kok kowe manut? Yo Kang yo. Mumpung isih padhang rembulane isih jembar kalangane tak gandeng, ayo to anak Werkudara aja congkrah. Luwe-luwe aja nganti wani karo punden Pandhawa. Nek nganti wani sampean sing tuna dhewe. Ora sakoke gunem tanpa guna. Kowe aja mulang karo wong gerang. Apa sing tak lakoni iki pancen wis tak niati. Saiki ngene. Kowe melu aku apa melu wong tuamu Werkudara? Lah wis jangkar Kanjeng Rama. Ora sudi. Kualat kowe. Kualat yo men. Ula sing ngayel tenan iki. Dikandani kualat kok malah kualat yo men. Melu Antarjo apa melu Werkudara? Lah aku melu Werkudara wong kae bapakku kok. Aku melu kowe kowe iso ngekoske aku kok. Hah? Iso ngontrakke aku kok. Ora mung dompar ampiri, dompar ampiri. Kontrak
Wong edan guneman apa kowe? Guneman tenanan iki lho. Gelem melu aku apa ora? Aku ora arep melu sampean, sampean tumindake ya lho. Nek ora gelem melu aku ketak rudha paripeksa. Oh sampean tegel karo aku. Tegel karo aku. Monggo. Nek sampean tegel karo adhimu lanang sakaremu. Kowe arep ngapak karo aku arep ora arep males, ora arep wani karo kowe. Yen pancen kowe satriya tenan, ayo wani ngono kakangmu Antarja. Ora dosa. Nek nganti aku wani karo kadangku tuwa dosa. Moh manut apa ora? Ora, ora manut tak jembalani, Kang. Aku adhimu, tak jembalani, Kang. Aku adhimu Antasena, ora peduli. Ya sakaremu, sakaremu. Saking kaprawiranmu aku ngerti yen Antasena iki digdaya. Antasena kuwi ampuh. Tantem kok tanpa kedhep, tanpa ngrasake lara. Ha ngerti aku tok antem ora ngrasake lara kok lehmu ngantem mempeng. Mbok yo leren. Aku ora bakal leren. Ngajar karo kuwi nadyan setahun tak ajar aku betah. Ayo nyo, aku yo ora ngrasake lara kok. Malso, emoh, malso, wegah. Sampeyan iki dulurku tuwa, nek nganti tanganku tiba ning awake sedulur tuwa, dosa. Aku sesuk nek mati duwe utang sing ora iso tak saur, cemplung neraka. Ora sah dadak ngrembug perkara neraka swarga. Iki jagat ora ngrembug perkara negara, neraka karo swarga. Ora ning ora dirembug ning tak rembug wong aku iki wong iki sing tak pikir iki sesuk ka. Saiki iki ora tak pikir, sing tak golek iki sesuk supaya aku iso mati sampurna kok aja nganti gawe dosa. Kowe malso ora. Yo, pilih ana awakku. Tak sambi mlaku ora apa-apa, Kang. Aku ora masalah kok. Lho, weh, otak besar lho iki sing tak tunyo. Nggon sirah lho. Mula kowe malso ora. Kowe malso. Yen kowe ora males, cetho kowe wong jireh getih wedi mati. Anak werku dara sing jeneng Antasena. Kowe meringkus pepinjungan kaya wong wadon. Ayo kene, sandangi cara wong wedok. Tak pupuri, tak bengesi. Kowe tak nai jarik, kowe tak nai kemben meng wong wadon. Piye? Muni piye kowe mau? Nek perkara kowe ngece aku, ora apa-apa. Nek aku tak anggap wong wedok. Hm? Aku kon gabung karo Mimin karo Apri, iya. Hm? Terus kon joget ngene iki, heeh. Ora sudi aku. Nek ana wong ngece karo Antasena, aku dunake wong wadon aku ora trimo. Dan trimamu piye karemu? Ayo walesen Antarja. Kon males tenan. Walesen ngamit lho Kang, ora jeneng aku tumindak dosa, ming mituruti karepane Kakang Antarja. Tak wales, walesen nyo. Waduh. Ayo. Wah. Dan kula sara dening Bambang Antasena nalika semanten mundur sang Antarja duka yayah sinimpik pasuryan abrit gergadak
kaya kembang murawari kelaning jagat gayaning para dewa dupidu kaya sinipi sang Antarja modot siunge saculaning warak ngro kaya rasuksa ayo amuk rekane ati. Keterangane ketok saya. Lah kok dadi aneh. Kakang Antarja kok greng kaya buta. Modot. Lho Kakang Antarja iki dadake untu dek kapan ya? Kok ana siunge gedhe banget nyokot guluku nganti kemranyas nek ora tak kipatke aku tekaning pati. Eh lah. Keterangane ora ming pambujuking begawan durung karo pati Sengkuni. Ning pancen Kakang Antarja wis kesasapan jiwaning iblis dadi atur ning negara Ngamarta kowe Kang. Manyar-manyar duk neng dungkul wana dat yalah salah stati wana ya kaya ngono kuwi nger kaya ngono kuwi sapa sing ora matok sapa sing ora gatok karo penemune putuku Antarja kudu ditegeli yen perlu adimu dhewe Antasena mau yen dadi pepalang kudu ditegeli kaya ngono kuwi wong enarjang gayuh marang kamukten wong kene are gayuh marang derajat pangkat sing luwih dhuwur. Sing luwe diajeni marang sak pepadaning titah kudu mentala karo sanak kadang mitra kawruh karo dulure dhewe yen perlu disingkirake yen kira-kira arep dadi pepalang. Ih. Kanjeng Eyang Panci mekaten. Ingkang salajengipun kados pundi? Loh, aja mandeg dalan. Aja mandeg dalan. Dioyak Antasena. Nek perlu digoleki menyang di dununge si Gatut Kaca. Gatut Kaca ketemu, rasane dadak ditakoni perang-perang. Pateni Gatut Kaca mati. Kowe rasa perlu mungso bapakmu Werkudara. Liripun. Werkudara mesti angles, pepes, bayu kang tapis ora duwe kekuatan. Werkudara mesti sedih artine. Wong sedih kembange mesti lara, wong lara kembange mati. Bapakmu rasa tok pateni mati dhewe mergo kelangan Gatut Kaca. Inggih. Werkudara mati, Puntadewa sedih. Puntadewa sedih, lara, lara mati. Puntadewa mati, Janaka sedih, sedih, lara, lara mati. Ora sandadak tumandang karya ming mateni wong siji Gatut Kaca, wong tuane kabeh Pandhawa bakal mati alon-alon. Aku mundur alon-alon ngono kuwi. Kaya apal ngono. Rumangsaku, lho mau sore pun ditanggapi kok Dipati. Nggih. Ih, Eyang Durung nang ngaten kula badhe ngupaya wonten pun dijenengipun kadang kula Gatut Kaca miwah Antasena. Yen perlu wong tuwa kula para Pandhawa yen pancen ora remake Antarja tatinge bagus bagus kudu kaya ngono. Si Irawan mana di Irawan? Iye. Sajaipun wonten wingking. Ah, Irawan dicak ngundak keri. Dicak Irawan kuwi adimu sing tok tresnani. Iye. Dikanti, dikanti dibujuk Irawan supaya aja nganti gelem nyembah karo para Pandhawa. Yen perlu Irawan diseni supaya dheweke uga ora nrimake marang para Pandhawa. Ih, mergo Janaka kuwi anake akeh. Janaka kuwi engko didadekke srana Irawan nesu karo wong tuane. Ih. Tok kandhane nek Janaka kuwi wong radil, Abimanyu mesti diwenehi kanugrahan. Ning anak Janaka liyane sapa sing dicedhaki karo Janaka? Ora ana. Oh,
Janaka ki pancen menungso ra tatananan. Mboten sampean kok sapa-sapa mangluputke. Sisan Dik Pati, sisan. Pun dadi kaya ngeten iki sisan. Nggih. Ming gelem anak-anak ra tau gelem ngopeni. Anggere ana desa ana anak jenenge anake Janaka, anggere ana kutha ana bocah anake Janaka. Rumangsa kula nek dijejerke rupane padha kabeh Dik Pati. Nggih. Nggih, Kakang Mrembatina. Kudu disirnake. Nggih. Bapa Eyang Durung kula nyuwun pangestu. Sing ati-ati, kula tetuwun tak tindakipun penjaipun wayah Mas Rodorjo. Panjenengan. Batine sang Abimanyu kena ing citra tandya sang Satyaki Magut ngambil sanjata ing digoleki keng rayi wangune tapa teng mriki to Den? Iya Siwa Semar. Syukur Kakang Mas kula ingkang upaya dhateng jengandika Kakang Mas Pringgondani. Adikku di adikku. Adikku cah Bagus Abimanyu. Nyoto si adi pancen dikudratake ora bisa pisah kelawan pun Kakang. Yektipun Kakang laku topo si adi ngupaya kelawan pun Kakang. Kasinggihan mekaten Kakang Mas. Wah, Jan. Dua sejoli ya, Tru. Wah, dua sejoli ki piye? Dua sejoli ki lanang wedok. Maksude ki kowe nek ngarani sok ngawur dua sejoli iki lanang wedok kok dua sejoli maksudnya Ndara Abimanyu kuwi dijodhokke karo Ndara Gatotkaca maksudnya le kekadangan iki lho akrab banget heeh ha wis dhewe-dhewe kok Ndara Gatotkaca karo Ndara Abimanyu Ndara Antarja karo Ndara Irawan Ndara Antasena karo Ndara Wisanggeni wis jodhokke dhewe-dhewe aku karo Semar ya Truk ora wong tuwar dipendhem kok cocok ora dhuwure kaya ngene kok. Ning aku sayang karo kowe lho, Pak. Luweh karo caturan. Oh, Bapak saking mangkele karo kowe. Siadi apa wigatine ngopo ya kelawan pun Kakang. Kakang Mas mboten tentrem raosing manah miwah mboten jenjem. Nalika dinten anggara kasih ingeng rayi nyumpena. Kakang Mas nedeng lelayaran itih baita katempuing toya bena wekasan jumplang punang palwo. Paduka Kakang Mas Pringgondani kentir ing warih tumunten ical kula kedhepaken Kang aku sing suwan aja kaget Kang bang wang aruna kadinetrane nganggo rapo
sabdaning kukila ring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pinipanca Dimas katangipun Kakang Yai Antasena. Heeh, Kang. Aku sing sowan. Aja kaget Kakang kok mapan ana ing lengkeng Gunung Himawat. Nedheng lakoni teteki Tapa Brata. Entuk gawe pangestune Dimas Antasena wis entuk gawe. Syukur. Ning aja mung mandeg seneng-seneng lho, Kang. Apa sababe sira Yai matur ing kaya mengkono? Aku mau sowan ing jangkar bumi. Niatku ngampiri karo Kakang Antarja bakal tak kanthi sowan ing negara Pringgondani merga biyen nalika pawiwahan jumenengane Kakang Garukaca Kakang Antarja ora sowan. Iya. Aku wedi nek dadi rasananing para pepundhen, wedi nek dadi kira Kakang Antarja kuwi duwe pambegan meri karo kamuktene Kakang Garukaca. Barang aku tekan jangkar bumi, aku nganti karo Kakang Antarja ning Kakang Antarja ora gelem. Merga ning kono ana Eyang Durna karo Eyang Patih Sengkuni. Mbok menawa wis diblithuk diwalik tingali karo Eyang Durna. Tumuli aku budal dhewe pengajap arep sowan pepundhen Pandhawa. Dioyak Kakang Antarja. Ana ing dalan aku dijotosi karo Kakang Antarja dijaluk aja nganti sowan ning Amarta. Malah yen perlu wani karo Kanjeng Rama Werkudara. Suwening suwe carane cacing iku pidak menungso ngolet orang ngrasake lara ning butuh males. Aku ya menungso. Nek diantemi saben dina diantemi terus rasaku ya lara, mula aku males dadi perang. Den. Karo Kakang niku kok wani? Den, karo Kakang niku kok wani? Wah, nek aku ya wani mawon den apik niku. Ku kok beda dhewe to kang senengane. Wong iki pendiriane dhewe to. Aku ora kowe ya ora wedi. Oh. Ada? Ayo. Samlae bojoku tok pek. Balekke piye? Balekke dengkulmu. Wis ambyar ya arep balek. Ayo kaya. Sik, ponokan-ponokan elek do meneng sik. Oh, syukur wis tukani Ndara Antasena. Sabanjure piye Dimas? Ora kanthi kanyono-nyono Kakang Antarja nyokot kaya buta sing diajab sedane Kakang Garukaca. Minggiro, aku tak sowan Kakang Antarja. Kanjeng langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung bekti kula Mas ora usah dadakake anggonem sing tanpa guna nggon mung ngaturke bekti karo aku minggo ujar lamisan mbok go abang-abang lambi nggo pantes-pantes menungso kaya kowe ora pantes urip ning alam padang kowe nutupi ketrimane Antarja kowe nutupi mulyane urip Antarja yen ora ana kowe Kanjeng Rama Jodipati mesti bakal jumenengake Ratu Antarja lan aku ingkang bakal ginolo golo tinresnanan dening Kanjeng Rama Kyai Jodipati. Kamas. Menawi paduka Kamas badhe lenggah dampar Pringgondani monggo kula caosaken tangan kula kekali. Nanging kula boten gadhah niat nutup-nutupi dhateng ketrinanipun sugengipun Kakang Mas Antarja. Menawi jengandika Kakang Mas rumaosi kados mekaten monggo. Sak mangke kula aturi ngasto bedomo, kula aturi nigas jangkaripun Gatotkaca. Kula pejah kinarya ganjel kamuktenipun kadang kula sepuh kula ikhlas lahir batin. Muni piye? Muni piye? Apa sing tak ucapake ku ora kandhas tekaning batin. Apa sing tak ucapake mau mung ujar lamisan, kowe mung goroh. Ora ana jamak lumrahe kowe ngikhlasake pati uripmu digo ganjel muktine Antarja. Buktine kowe nglangkai dulur tuwa. Kowe mukti ngawi Banyakrawati Mbau Dendha ana ing negara Pringgondani. Kowe nglangkai kadhangmu tuwa, menungsa kaya kowe ora pantes urip ning alam padhang. Sawise aku iso mateni karo kowe Garukaca, aku bakal sowan Kanjeng Rama nek pancen wong tuwa ora kena dikandhani. Paribakso aku wani karo Kanjeng Rama Kyai Jodipati. Oh! Thank you.
mboten saged dipun sanak menawi Kakang Mas Jangkar Bumi pakartinipun kados mekaten. Mesthinipun Kakang Mas Pringgondani sampun gadahi inggih menika atur ingkang kados mekaten. Menapa inggih dipun tindakaken Kakang Mas Sundarja menika sampun badhe damel risak katentremanipun para putra Pandhawa miwah para Pandhawa menengo ning nggih. Aku sing nandingi Kakang Mas Jangkar Bumi. Kok dadi gelut padha dulur iki piye, Truk? Waduh. Wah, ciloko iki. Wis jan. Iki nek ke nanti ditonton wong sing ora seneng karo anak-anak Pandhawa rak do surak do koplok-koplok to. Ya, Reng. Ha iya. Ayo to, Gong. Anak aku ya ora masalah. Yo piye maksudmu piye? Loh, Ndara Garutkaca karo Ndara Antarja iki main tanding, sing ampuh sapa? Selama iki kan belum diketahui. Waduh. Urung dingerteni to. Antarane ngontor Ndara Garutkaca iki ampuh ndi? Loh. Ngono lho. Kowe do bingung iki apa? Semar kae kowe meneng wae tenang-tenang kok. Pak. Pak. Oh, panjen. Gong, wis gong, rasa werna-werna gong. Menala tak kapokke. Ayo, Truk, nyuwara Ndara Garutkaca, Truk. Muni piye? Kakang Semar, mrene ngono. Sing kaya Ndara Garutkaca. Yo, nenek ana dosane tok sangga. Tak sanggane. Siwa Semar. Siwa Badranaya, mrene yo. Wonten, Dok. Es. Iye nek kayane rasah dintas men tekan ko bubar. Ndak ngisro, aja kok ngeman, tuman bae ora. Panjen iki pengajab nggonku dudul marang kamurkan wayu. Aja mringkus kaya wong wadon. Nek panjen kowe ratu Pringgondani, aku dadi kraman Pringgondani, aku dadi kraman negara Ngamarta. Ngejak piye tak turuti kaya apa aku sing tekaning pati. Ature kadangku Antasena. Lah pripun? Kakang Antarja pancen wis kaya kepanjingan jiwaning iblis. Buktine? Perang karo aku nyokot janggane Garutkaca. Wo, lah edan. Nyokot bareng. Rung dimanggake kok wis nyokot. Ora sopan. Petro aku kudu piye? Lah nderek, panjenengan ajeng ladeni Kang Raka. Aku njaluk karo kowe. Nggih, pripun? Melayu wa
matur perkara iki marang Punden Pandhawa sabab ndak sawang Kakang Anturja sajak nyubriyani sarta bebayani. Oke, kula kalih bakon tak mlayu. Ya kono, aku tak nandingi Kakang Anturja, nggih. Sinayeng manggulung mintonaken mintonaken dewi kramanira kang kumitraning asta Werkudara. Iya. Arjuna lunen maring adhaw. Miwit Nyayi Puntadewa nyaritakake nalika panjenengane nglakoni pasumbenan. Iya. Wus sesasi anakmu nggone madeg Nalindra minangka dadi Nalindra Pringgondani. Iya. Nadyan akeh ngepodo duwe rasanan yen to kuwi dadi akal ukile Pandhawa ngene bakal mblengket marang Goring Pringgondani. Yen manjen kowe krungu menungsa sing ngucap kaya ngono. Ayo diadu arepke karo Werkudara. Ndak kon nonton marang lambi atine Bratasena, ora ndhe niat aku bakal milik negara Pringgondani. Lan nalika jumenengane si Gathotkaca malah aku matur karo Matswapati kakekku yen to aku ora melu-melu perkara iki, iki perkarane Harimbi sing duwe niat jumenengake Gathotkaca dadi ratu Harimbi dudu aku ora duwe niat anakku dadi ratu, dadi satriya sing nyekeli marang kasatriyane, dadi satriya sing netepi marang kewajiban kasatriyan wis gawe bungah wong tuwa. Iya, nanging ana tetembungan sak dawa dawaning lurung isih dawa gurung, tegese kabar sing sumebar mau akeh sing padha percaya pancen kuwi dadi niat niating para Pandhawa ngene bakal ngreh negara Pringgondani. Kanan kang kaya mengkono mau dadekake Gathotkaca tumuli ngling lunga saka negara Pringgondani mbuh menyang ndi papan dununge. Malah sing tak luputke Gathotkaca. Lho, kok Gathotkaca mbok luputke? Ing atase ratu mung krungu kabar kaya ngono minggat, tegese ratu sing kurang tanggung jawab. Yen pancen bener apa ucaping para kawula, piye carane para kawula padha percaya yen to kabeh mau dudu niat ala para Pandhawa ngene bakal ngreh negara ing Pringgondani. Nanging nyatane Gathotkaca ora ana. Golehi bocahe ora tanggung jawab tak deploke ndase. Kula nuwun sewu, kula nyuwun sowan sinuwun. Petro, nggih. Eneng apa Petro? Aduh, setan ambegan yen. Aduh, buan lek kula mlayu. Dikane enten sing digayuh lan sak mangke pun kasembadan kegayuhanipun Ndara Gathotkaca. Mboten kanthi kanyono-nyono rawuh Ndara Antasena. Ndara Antasena ngendikake nek napa niku? Ndara Antasena menika ngendika menawi nembe kemawon sowan dhateng negari kasatriyan ing Jangkar Bumi. Iya. Wigatosipun menapa dene Ndara Antasena menika rawuh wonten ing Jangkar Bumi menika mergi pengin nganti Ndara Antarja menika genahke perkara dek nalika Ndara Antarja dipun dadi dukuh wonten ing Pringgondani ya. Ndara Antarja ra mboten rawuh. Ha niku Ndara Antarja niku kuwatir. Aja nganti Panyakrabawa ing ora-ora tumrape Kula Pandhawa lan Ndara Antarja. Ndara Antarja nganti Ndara Antarja nomor suwan wonten ing gawe Pringgondani. Ning. Dumadakan Ndara Antarja mboten purun. Amargi wonten mitu lenggah Begandrung ing Pati Sengkuni. Ndara Antarja dari Suloyo ayo Ndara Antarja. Rang. Apa? Rang.
Apa kuwi perang? Larak sing cetha ngono. Matur kok disaruk-saruk, Rang. Edo Madan, perang niku muni Drontosina lho perang Drontorjo. Drontorjo jebul Drontorjo ngetoke. Syung. Apa? Syung. Syung apa? Syung. Untu licip. Tarim. Taring kok tarim. Heeh. Taring. Ngetoke taring. Drontosina dicokot. Lah Drontosina mlayu. Mlayu menyang endi? Mlayu wonten supermarket. Ula bali anggere matur karo ngantuk. Nyedhak lak pecahe ndase. Petro dalem ngantuk kok. Mboten. Lho. Tetep semangat. Lah iya, Antaséna dicokot sapa? Lho, cokot sapa? Sing mulih dicokot sapa? Lho, kowe mau matur Antaséna ki dicokot sapa? Cokot sapa, Gong? Kena turu sik wae ngono. Kowe iki nyuwani-nyuwani wektu kok. Kowe wis sing matur. Wis omong kok lali ora. Matur Ndara Prabu Kresna. Iya, Bagong. Nek wau kula ketemu kali Ndara Garukaca, nek ketemu nang ndi? Teng prapatan. Anu teng anu pundi Gunung Himawat. Wasirembuk Ndara Antasena wau tekan Ndara Antasena. Iya. Ndara Antasena rawuh ngandhake nek Ndara Antasena dicokot kali kiri Ndara Antarja. Wah, Kresna. Piye? Golek ponokawan liyane ana ora? Aku melu mbedhedhek atiku nek ro Petro karo Bagong. Kene aku wae, Gong. Wis raup. Wis. Kok ora krungu le kricik-kricik tak raupi keringetku dhewe. Ben ambune mambu mbok ben. Ndara Antarja dicokot ae Ndara Antarja, Ndara Garukaca niku pokoke Ndara Antarja niku ora nrimake nek Ndara Garukaca niku dadi ratu. Sing dianggep ban cindhe ban sinadan ora adil tumrap anak-anake niku Ndara Werkudara. Wah, sing kandha kaya ngono sapa? Ndara Antarja. Malah nantang karo Ndara Garukaca. Garukaca, kowe gelem medhun saka dampar apa ora? Wong tuamu Ndara Werkudara kae wong ora adil. Werkudara kae wong ora iso ngayomi karo anak-anake. Anake mbarep dilangkai karo anake nomor loro. Anake nomor loro gedhangkrang sila tumpang kendangan dengkul madeg ratu. Wong tua diku keset, wong tua model piye kaya ngene iki? Wah, untun Joneti. Truk, siap-siap lho, Truk. Siap-siap lho, Truk. Engko gajul engko Mas. Hati-hati, hati-hati. Petro. Nun. Untun Joneti. Petro, Nun. Antarja nendi? Ha kowe urung rampung wis diarap kok. Teng mriko gelut karo Ndara Gatotkaca rame banget. Wah. Wangi isih do nendangi. Ana ngono kuwi alure ngono kuwi ra iso diselaki meneh. Kudu ngono kuwi alure ya donten. Don sapa? Oh, ana adus iki ngono. Ngantuk kok pentas. Bagong kok don. Ayo yaene iki mripat kula leran lho. Kono di ngono kono diraup sik. Sabunan. Ana disabuni ana. Ngono bar sabunan rak kelem bergenggeng kowe. Dapur murah. Ayo mangga yo. Yo. Thank you.
iki wong tuane. Wong tuwa ora adil. Wong tuwa ora netepi darmaning wong gerang. Wong tuwa ngendi wae iki sing dimuktekke anak mbarep, ora anak nomor loro. Aku anak mbokku alonke. Aku anak ora tau tok anggap yen to kuwi dadi anak Antarjo. Wong tuwa kaya ngono kuwi wajib diajeni, wajib disembah, ora suh dinyembah karo dapurmu. Ayo, amok. Wah. Piye Werku Dara? Antarja Malik tingale. Malik tingale piye? Wah, tak jotos, tak tendang. Aneh. Loh, aneh perkara apa? Nyokot karo aku. Kemranyas ning gulu. Wah, mbuh aku ora weruh. Weh, lah ora kena dikandani Ndara Antarja. Arep ngapa, Truk? Arep bales malah kontal aku. Atos kono. Modar ora. Ngapunten nggih, Den. Malso dan ngantemu apa nendang ora apa-apa. Kula dhewe sing abuh, Mas. Sampeyan atose ora jamak. Petro, Nun. Werku Dara semingkira. Yo. Aku tak nyawang anakmu jangkar bumi kok sajake kok nyolo wadi timen. Ngangge napa? Kaca paisan tak tontone Petro. Angge monggo. Nyokot. Lah kaya ngono kok ya mulo kok iso nyokot. Kowe iki ngopo ta? Pengen melu ndelok. Lah iki mbok ndelok nang epek-epek ku lho. Wola. Lengang slupi yo nendi ngono lho. Lah iya aku dhewe yo ora. Aduh. Mboten apa-apa. Sekali-sekali ciuman kalih kula. Dengkulmu mlocot ora? Aku tak matek aji pamelih Petro. Oh nggih, ngrawuhke Anoman. Ketok nggonmu enak-enak. Nggonmu njogo kendali sodo. Aku tak takon karo kowe janjane kowe ning kendali sodo kuwi wigatine apa to? Madeg Prabrahmana. Sak liyane Madeg Prabrahmana, kula tenggo Gunung Somawana. Gunung Somawana ki kinarya ngunjara sukmanipun godha Paryitma. Inggih sukmanipun Dasamuka. Lolos manjing angganing Antarja kok nganti kowe ora weruh. Eh ladalah. Woi!
Dewa Mayangkara. Nggih, kula suwun kanthi sanget. Sampun ngantos nglepataken dhateng kula. Namun nyatanipun panjenengan sampun kesasapan jiwaning iblis. Kowe arep mbelani Pandhawa yo. Ana awir-awir antas malam-malam bakal tak putung nyuwun pangapunten, Nggih. Aduh. Siwa Mayangkara. Ayo, nek pancen mentolo paten ana Antarja. Ayo, sambatho. Tak telikung kaya ngene aja takon dosa. Yen nganti kowe mengko kecekel karo Anoman, tak pantek nganggo gunung Sumawana ora bakal bisa obah selawai sile. Wah, mati aku Anoman, aku tobal. Wah, konangan karo sing tunggu tanah Jawa. Dasar Pranyata Rahwana ora bali papan durung aja takon dosa aku nyirnake karo kowe. Wah, iya ya aku tak bali aku. Ini karo wong gerang. Romo Kiai kula nyuwun pangapunten. Kula mboten gadhah niat wantun kaliyan Romo Kiai lan mboten badhe gadhah niat sengit dhateng kadang kula pun Gatotkaca. Kowe ora ngerti merga kowe ora tumindak. Sejatine ragamu disilih karo panjalmaning jajalanet. Ingkang bakal ngedu lawan putra Pandhawa lan bakal ngedu lawan pepundhenmu Pandhawa. Iye, oh, kula nyuwun pangapunten. Antarja wonten timbalan. Nyuwuna ngapura karo Wadimu Lanang Pringgondani Gatotkaca. Nggih, ngestaken dawuh. Mengko perkara sing bakal ngrajangi pakartine mendresi karo bapakmu jadi pati. Nggih, ngestaken dawuh. Wong ngestaken dawuh. Arep ngopo? Ora ngapa-ngapa ya ming mlaku-mlaku. Jalan sehat. Wah, nggawa Kurawa. Monggo greneng-greneng ning dalan. Ben ana kancane. Ayo bali. Aja nang kene, ayo bali. Oh iya iya, nggih aku tak muleh karo Gusti. Aku tak bali. Madangi jagato mungo-mungo sapu caing wukir marbak bangso mirat keneng soroting suryo megolan gunung gunung thank you.
sampun ngestoke dawuh. Wiwit purwa madya wusana samendang boten wonten ingkang karempit. Cariyos sampun kababar sedalu wiwadene kirang mranani wonten penggalih kula nyuwun pangapunten ingkang sakalangkung kathah. Jer kula sakanak-anak kula sedayanipun menika menungsa limrah ing kedunung boten lepat saking ina lali salah apes lan mati. Gandeng sampun paripurna. Kula pribadi lan makili para rombongan nyuwun pangapunten menawi wonten lepat kula. Lan kula nyuwun pamit mugi-mugi raharjo ayem tentrem niskala sumanding dening sedherek kula sami lenggah wonten ing papan mriki. Semanten ugi kula sak kanca mugi-mugi wilujeng dumugi sudung kula piyambak-piyambak sura sudrajan ingkang rat suwuh brasta tapi kula dharmastuti rahayu samya makarya rahayu samya pinanggih ndara. Karo kowe aku ora butuh tok labuhe nek bapakku du ngasorake derajate bapak nek ngono nggonmu mbangun papan iki mengko ora klakon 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 aja kuwatir carane piye wis rasa nembung Bathara Guru kok tak munggah nek kaya ngono tak colonge pak aku nek mengko nyolong kowe sregep aja kok nyolong kayu wingi nggawa komputer loro ora konangan aku panjenengan kowe wong edan Gong, iki Bathara Guru lho, ora kaya ngono sak penake dhewe, Gong. Engko ndak malah papan dunungmu pring apus kene dilebur karo Bathara Guru Cilaka. Dilebur kaya jenang. Kene iki nggone dilebur. Nuwun sewu Bathara Guru. Iya, Bagong kepiye? Kita arep ngopo? Kita arep matur karo ulun. Iya menah iki. Matur apa kita? Ngene. Ulun kudune ngerti. Semar iki kakang kita. Piye ya iki ya, Truk? Wis biasa wae to iki omongane biasa wae malah. Kita-kita ulun kaya basa anu kae lho. Kalau kaya basa Banyumas kae rak beda. Ala, nek basa Banyumas ki nek kowe iki, nek aku iki Inyong. Nek kowe iki Rika. Ha, ngene. Rika. Walah. Malah dinggo. Ngene mawon pukulan. Nek pukulan nyuwun syarat srana. Bebono bapak kudu nyembah, kudu ndodok, kudu tata krama karo sampean, aku sing ora entuk. Yen kita ora entuk, kita ora bakal entuk kayu Dewa Ndaru, kaloran kayu Jaya Ndaru. Ora masalah. Ora masalah.
Ora entuk Dewandaru, ora entuk Jayandaru, ora apa-apa. Nek nganti sampean kelangan telung uwit. Aja salahke Bagong. Apa kita wani negur? Kayu Dewandaru lan Jayandaru kang mapan ana ing kayangan. Lho, ngapa aku wedi? Ah milik perhutani wae tak tegara. Apa meneh meng milike dewa? Ah tak colong aku cah nekate. Bagong wis to aku ndak dadi perkara. Iki nek ora dadake perkara ora tekan esuk, Mir. Cah kok ngayal ora jamak-jamak ora. Wis kowe santai wae, kowe meneng. Kita arep ngopo? Kula mboten sarujuk, kula mboten mathuk. Wani wan, wonten jawab. Siap-siap. Omong-omong mbokmu. Aku arep perang karo dewa. Nggih, Pak. Ngetaken dawuh. Nyun pamit, Pak. Lho, Tereng, padha suaramu Tereng. Mbok ra ora caturan ora. Nek sampeyan ajeng njaluk bapak supaya tata krama aku sing ra entuk. Lho, yen ngono kita wani karo dewa. Apa kita ora wedi lawan para Jawata? Nuwun sewu. Kula niku dadi wong ora ana sing tak wedeni. Ana. Bagong iki landhesane siji bener. Kula garis bawahi aku kuwi wong bener. Wis. Aja kok sampean. Wis. Krubuten para dewa ora bakal aku wedi. Kita bakal urun banjut. Hah? Kita bakal urun banjut. Banjut iki wae, Pak. Banjut iki dipateni. Arep dipateni apa? Iya. Kita ulun banjut ulun cemplungake ana ing kawah Candra Dimuka. Ora masalah. Gong, kawah Candra Dimuka iki nggone para wong-wong jahat. Lho, aku kan wis pantes mangkon ning kono. Aku kan ya wong jahat. Ngerti? Mboten apa-apa. Nek sampeyan iso mateni kula, ning carane sapi mang jagal sik pukulan. Lho. Mang jagal sih, nek kula wis iso kok jagal arto bleh sakarmu arto keleti sakarmu arto tongseng sakarmu. Ning Bagong ki menungsa. Tak mut sirahmu sisan. Ana wong lagi omongan kok ae. Engko nek njaluk lagu-lagu ki engko. Lah wis bengak-bengok ora. Sampe nake dhewe. Nek sampean aja ngasorke derajate bapak kula ora trima. Bagong kita wani lan panjenengan ulun. Sing ta wedene apamu? Gong wajan bocah iki wis. Iki nek dadi apa-apa piye? Reng ora usah trewet iki sar dadi kok ndak ora gek metu-metu. Kowe iki aja omong wae. Nek ditinggal omong ora metu-metu. Mulai bocah iki. Mulai. Iki maksudnya Bathara Guru gen metu njaba, men nesu terus gelut, terus apa perlune, terus lakone diterusi kok meng ae. Tegese kita wani karo kadewatan. Sing kula wedani namane. Pokoke Semar wong atuwamu kudu basa, kudu nyembah kelawan ulun, ulun paringi syarat ingkang kok butuhake. Mboten. Nek kudu Semar basa karo sampean, Semar kudu nyembah karo sampean, kula ora entuk syarat ora apa-apa. Ning kosok baline. Sampeyan ora menengke Dewandaru Jayandaru. Rawe antas malang tak putung. Kita wani karo panjenengan ulun. Sing ta wedeni apamu? Ayo ning endi papane wong neter kadigdayan. Dikrubut para dewa cemplung ning kawah Candra Dimuka. Siap ayo. Ora bakal aku wedi. Rupak wani jembar wani rasane ayo. Ngapa ya, Mir? Mula to mula penyakitku ki ra mari-mari. Ngrasake Bagong. Lah kok dadi kowe wani karo Bathara Guru ki sing ngakon sapa? Ora ana sing ngakon. Lah kok dadi wani? Aku ki wong nekat kok. Nek kowe nekat kowe ra entuk kayu Dewandaru Jayandaru. Ora entuk ra masalah. Ngapa? Lah mau jare entuk sasmitane Bathara Guru. Pancen iya. Lah bapakmu wis bantu karo kowe kok kowe malah tumindak dhewe karepmu piye? Ora piye-piye. Lah terus aku kon piye? Ambo. Piye to cah iki aku malah bingung to cah iki. Bathara Guru piye, Gong? Wis rasane kuwatir, rasane bingung santai. Tak tandangane. Waduh. Dewa lho, Gong. Yo ngapa? Yo ngapa nek dewa? Dewa nek pakartine elek wajib diwaneni, Tru. Oh, nek cara aku ngono.
sapa wae sing lungguh ning apa jenenge papan sing dhuwur dhewe nek pancen salah wajib diwaneni. Ora usah kuwatir, Pak. Wis mati ta wujutane. Ngono ya. Wis men ngopo aku urip ya ming doyak-oyak mendring kok. Esok 2000, sore 2000, borose ra jamak-jamak. Ha ya kebangetan embere kok ya nyicil. Oh, orang yang ku kebutuhan liane terus. Ayo. Ya wis sak karepmu nek pancen kaya ngono. Nek kowe pancen wani tandang ana, tandang ana. Eh, nolo garing aja ngewangi Petruk, aja ngewangi ndak kelepetan dedusan. Wis ben. Tak nonton kaya ngopo jogete anakku Bagong. Ora ming cangkeme tok sing ombo kuwar-kuwar. Ning kudu tekan tumandange ya kudu nyata. Oke, oke, padake aku ki wong jireh. Padake aku wong kalahan. Wis, Semar rasane ngendi-endi? Kowe rasane ngendi-endi, Reng? Ya. Petruk rasane ngendi-endi? Ya. Aku tak mangkat medhoke Bathara Guru. Ngati-ati lho, Gong. Bathara Guru kancane pirang-pirang. Ora masalah. Kancaku wis ngenteni ning angkringan pirang-pirang. Ketapke beres. Aku ki ra mung ijen rene padahal nggo karyawan rombes. Apa anggemu mung ijen aku? Ora, aku ya nggo rombongan. Dadi nek kira-kira dewa-dewa do ora meneke Dewa Ndaru Jaya Ndaru, aku sing bakal nyogok lungguhing para dewa. Ya, seneng arep. Wis, Truk. Ya. Ayo, Pak. Heeh. Iya, Reng. Ya, sing ati-ati kono. Seneng aku nduwe adi sing ngene. Kowe omong apa ya? Ora dong. Pareng nggih, Pak. Eh, ya sing ati-ati. Wis, lenggah sing kepenak. Heeh. Mm. Aku mangkat aku. Heeh. Mm. Wit. Eh, ngopo kok ora sida? Aku perang kok atiku ora nyaman ya, Pak. Eh, ora nyaman napa? Ketak kandhani, Pak. Heeh. Mm. Kareng seneng karo bojoku. Eh, apa iya? Hmm, wis sok WA aku sok ngonangi ya. Ngopo reng? Ora kok. Ora ya kuwi wong tuwa senengane ya aneh-aneh ora. Ayo engko kesibukan kok, Truk. Kesibukan dengkulmu melocot kok ngono kok ya. Tulung dijagake ya, Pak. Eh, iya. Ya? Heeh. Engko kowe dhewe seneng. Eh. Eh, dapurmu ra, bojomu bisu kowe. Justru kowe malah ora nyuwara. Memang. Pon lenggaseng sekeca ya, Pak. Aku tak metu njaba. Eh, ya sing ati-ati, Bagong. Kok petoke aja kuwatir, Mir. Apa Pak? Kok netrane Bapak kok kembeng-kembeng kaya wong arep muwun, arep nangis. Tak kira anakku sing pancen bego dhewe iki Bagong. Lah kok tadi le mikir karo kahanane para kawula kiwa tengene kok tenanan. Ora nyono. Jebul lah kok tadi tulus lahir batin nggone kepengin menehi papan pakaryan kanggo para kawulane sak badhukan pring apus. Syukur-syukur Bagong. Bumbung isi madu jabamu elek nanging jeromu lah kok kaya ngono kahanane. Ngono bener ngendikaning para sepuh Giri Lusi jalma tan kena kinira. Nadyan jabane agar gruwal-gruwal nanging batine lembut kaya ngono ah ora ana yen ora anakku Bagong. Bareng dak sawang Bagong saya adoh medun saka pendopo. Wis ora katon lakune kok atiku melang-melang kaya ninggal jejabang tepi ning Balumbang. Bapakmu kok kuwatir karo anakmu utawa anakku Bagong nolo gareng apa kowe ora ngiman karo adimu nolo gareng. Susule
sing jamin sepule sore isih kelopo katon gawe awe prayo gane becik bali wae kene sesuk esuk yo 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 Mumpung ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran aku kekeri ing jaman mbok yo sing eling eling pamowo iku budaya matur sembah nuwun nak. Iya. Ora usah nganggo tata cara kundur ngedaton wong jejere pisan kuwi ora kraton. Iya. Apa perlune wae iki? Nang awake dhewe ngaturake apa wigatine dene sowan ana ing Kabupaten Ngawi kene? Iya. Bot-bote abot panjenengane ingkang maring dawuh. Iya. Kowe karo aku ora bakal bisa selak jer panjenengane Bapak Haji Kundang Sutrisno kuwi kejaba ketua umum pepadi kuwi dadi wong tuaning para dalang-dalang. Iya. Yen wis kersa paring dawuh ya wis awak dhewe mengestu padha sarta ngestokake dawuh no. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Ora ketangkit mau sore di udan nganti ora terang-terang ning nyatane bareng panjenengane Bapak ing ngaturake donga kala mau. Iya. Wis ngaturake donga udane iso sirep. Iya, matur sembah nuwun. Tata carane utawa iki kajate apa, Mak? Iki kajate panjenengane nggone bakal utawa uluk salam kula nuwun papan iki bakal dadi pabrik ya kuwi PT utawa jenenge Maju Teh apa? Maju Teknik Utama. Iya, nek ora kleru. Ora mbok gatekke panjenengane pidhato barang ora mbok gatekke. Iya enak. Iya. Iki bengi iki bakal dipapanake sarta digawe pabrik lan iki dadi srana uluk salam kula nuwun lewayangan wis wiwit tanggal 8 kepungkur ngruwat diasta dening panjenengane pepundenku Bapak Ki Mantep Sudarsono. Iya. Terus mau bengi disambung panjenengane Raka Masmul Mulyana. Iya. Terus iki bengi iki awak dhewe sing didhawuhi dening Bapak Undang. Ya, matur sembah nuwun. Percaya karo awake dhewe ya, Mak. Iya. Iki dadi srana nggone awake dhewe iso cedhak karo karo sapa? Karo panjenenganing para bapak-bapak pinisepuh mitra karo sing lenggah neng kene sing bakale sesuk ora ketang sak propirane ya bakal nampa apa jeneng iki dadi karyawan. Ya, panjenengane Bapak Kundang ya wis dawuh kaya ngono. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan, no. Ya. Aku wis kuwatir lah kok dadi udan kok ya angine gedhe. Ya. Engko dek kaya dek dhewe sowan endi kae? Ya. Urung wiwit wayange wis ambruk terope. Ya. Lan mau Pak Lurah ya wis rawuh mrene wis genahke sarta wis bakal awak dhewe kudu nyaur. Iya. Ya wis konsekuensi ra apa-apa. Iya. Ya ora apa-apa ya, Mak. Matur sembah nuwun papane Bawera tarupe apike ora jamak-jamak gamelan wayang ya wis ora disangsikan lagi. Panjenengane kuwi kagungan gamelan pirang-pirang perangkat wayang pirang-pirang kotak mingkari milih, no. Iya. Kok kagungan gamelan wayang akeh? Mergo Mak Kondang kuwi separuh hidupnya untuk wayang. Oh iya. Separuh hidupnya untuk wayang. Jadi para kadang-kadang dalang ki nek ngasto nang Jakarta sambat panjenengane mesti diparingi ngambil wayang gamelan. Oh. Monggo tanpa hitungan kok. Iya. Mun nek disuwuni prisa pintanu nyewa pinten Pak sak karmu, sak anane dhuwit, mesti ngono kuwi nok. Oh, iya dadi kepenak. Iya.
mula panjenengane iki luar biasa. Iya. Lan Jakarta iki pendak-pendak eneng wayang, pendak-pendak eneng wayang iki mesti saka partisipasine panjenengane Bapak Kondang. Wo, dadi panjenengan iki melu mekarke budaya, mula karyawane dirawuhke mrene rong bis kon nonton wayang disangoni dinehi dinepke hotel. Iki mergo saka tresnane karo wayang. Wo, iya ya, Mak, iya. Mula nganggo tata cara ruwatan sing asta panjenengane Pak Mantep. Iya. Terus wayangan ora tanggung-tanggung telung bengi. Iya. Nanti karyawane iki bengep ndelok wayang kino. Iya. Nek ya panjen, lho, ora kok perkara nontone bengening iki diaturi utawa diwenehi hiburan kejaba saka kuwi ya diwenehi piwucal. Ya, mergo wayang kuwi menganut beberapa utawa menganut banyak sekali pelajaran hidup. Ya. Sing iso dijupuk ning nggon wayang iki iso disinau tenan. Ya. Gelare kaya ngapa wit purwa madya lan musanane cerita jroning wayang iki mesti eneng ala karo becik. Ora ana ala tumama ning becik, ala iki mesti bakal sirna, becik iki mesti bakal dadi apik. Iya ya, Mak, iya. Mula kuwi dadi tuntunan urip ana ing alam padang, no. Ya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Heeh. Daharane ya diborong saka menjenane Abai Kirun. Ya. Wis pokoke ora kecukup, ora bakal kekurangan, no. Iya. Matur sembah nuwun ya, Mak, iya. Tenan kok, no. Wis luar biasa. Mula panjenengane Pak Kondang iki aku tansah nyuwun sehat nir ing sambikala, mergo nek tanpa panjenengane ya wis piye DKI ana iki nek ana wayang wis arang-arang banget. Ning mergo panjenengane pendak-pendak sasi sepi poso wae gelar pergelaran wayang, pirang-pirang dalang diaturi supaya mayang, mergo ngerti nek poso iki dalang iki do kejet-kejet. Iya ngono ya, Mak, iya. Ora ana wong wayangan prei tenan. Ya, mula wis panjenengane gawe pergelaran wayang. Matur suwun. Muga-muga lancar niring sambikala tekan purnane pembangunan, Pekasan iso dadi sarana pangupa buganing para karyawan-karyawan pabrik. Ingkang wis dadi karyawan lan ingkang bakal dadi karyawan ingkang para kawula ing lenggah ning sak masyarakat sing lenggah ning kiwa tengene kene ya, Nak. Iya. Matur sembah nuwun ya. Heeh. Janjane jujur wae. Aku ki anggere muni mayang. Iya. Nek dijaluki lakon panakawani asline wis bunek, asline. Bunek ya. Iya. Wis tak gaweke lakon apik-apik, tak wacake ning nggon buku lakon bareng aku telepon Pak Kondangi lampane napa, Pak? Wis pokoke panakawan mbangun pabrik modiar. Turut dalan ki ming mikir wae. Iya. Nek ya jeneng dalang ora tau kurang lakon. Iya. Wiwit sampeyan gawe nganu beber lakon Semar bangun pom bensin kae tekan sulene do njaluk lakon awur-awuran iki sih ana kok sesuk nek yo jaya ana Semar bangun SKE lho apa kuwi papan nggo dolanan anak-anak kuwi lho nok iya ya tok tampani lho aja nganti kurang lakon piye carane iya dikarang ora masalah heeh waton isine kuwi ala karo becik wis ngono wae iya mengiki ya ngono. Nah, tak kira Pak Kondang iki seneng wayang iki lakone paling ora Wirata Parwa utawa apa dadi ning nggon buku iki ana kok panakawan bangun pabrik. Iya. Ya wis ora apa-apa, Mak. Iya. Ya wis dilakoni nok wis tekan kene kok. Iya. Ayo saiki seneng-seneng nawala akeh banget sing padha tiba. Iya. Ki ana sing wiwit sore mau wis titip nawala. Iya. Saka sapa? Saka Perkumpulan Penyandang Disabilitas Indonesia Kabupaten Ngawi. Oh iya. Kepada yang terhormat Bapak Ki Sena Nugroho, Kulo Suyono saking Perkumpulan Penyandang Disabilitas Indonesia Cabang Ngawi ajeng derek nyumbang gending bawolan gending todo moto. Kulo suwun tertanda Adiono Ketua Nurkolis SH Sekretaris. Oh iya. BPDI ya, Mak, iya. Terus sapa meneh? Biyen iki sing padha-padha penanjang cacat ki duwe rasa minder saiki wis padha wani nok. Iya. Mergo ya wis akeh sing padha para-para penyandang cacat sing wis gelem nembang, sing wis gelem nyekar. Iya, pancen ya ngono. Heeh. Lho iki eneng meneh tak wacane alon-alon ya, Ngker. Iya, ora usah kesusu. Iya. Assalamualaikum. Sugeng dalu bucange kula sak gutrah. Keluarga besar Dr. Andes Haji Yuswanto Madiun nyuwun gending Blitar.
ugi ngaturaken selamat atas pembangunan pabrik PT Maju Teknik Utama Indonesia dan PT Karya Logam Perkasa. Semoga menjadi jaya kagem Bapak, kagem Bu Cangik, sagutra mugi-mugi tansah pinaringan rahmat Allah Subhanahu wa taala sehingga saged tampil prima menghibur masyarakat. Oh iya. Madiun tanggal 21 Februari 2020 Bapak Haji Yuswanto. Iya iki ya sesuk nimbali karo awake dhewe tanggal 21 Februari. Oh iya. Neng daleme Pak Yuswanto neng Madiun no. Oh iya. Neng catatan jadwal Madiun dalam kurung Pak Kondang. Kuwi sing nimbali awake dhewe Pak Kondang. Oh, ning daleme Pak Yuswanto. Oh, ngono ya, Mak. Ya, mulai iki dibenerke ning Madiun no. Ya. Nyuwun lagu apa iki mau? Blitar. Ya. Pokoke nek iso diaturke, nek ora iso ya nyuwun pangapura. Lah iya, wong kekuatane kanca-kanca iki winates no. Iya, dadi ya ora dadi ngopo. Heeh, saya nek sowan ning etan-etanan ngene iki nek njaluki sing werna-werna iki sok do ora iso. Ya. Mula ya alon-alon. Heeh. Nyuwun gending sinom tahu tempe ingkang nyekar Mbak Elisa, dilala menika mboten rawuh mergi sampun tampi ayahan piyambak. Titipan anak putu ingkang nyekar Mbak Anting ugi mboten rawuh saking nyono bendol keluarga ageng angka digital printing made in Cabian Prandon. Salam kagem Pak Kondang mugi sehat lan rejeki Banyumili. Amin. Sing disuwun ora ana kabeh. Ya wis ben ra apa-apa. Ah iya, iki meneh sugeng dalu kula Iqbal saking Madiun nyuwun lagu Podang Kuning ingin nyekar Mbak Elisa lan lagu tembang Kembang Rawi ingin nyekar Mbak Agnes. Matur sembah nuwun. Ya, wah akeh tenan. Iya, alon-alon no. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Serat katur dumateng Bapak Limbuk sarombongan serat menika saking kula Bapak Suwarno kalian grup Karang Taruna RT 04 RW 02 KRT Prandon. Dalu menika kula badhe nyuwun gending bawa nyidam sari. Gending menika kula aturaken dumateng sedaya pamirsa dalu punika. Mugi-mugi Bapak Limbuk dipun paring kesehatan lan panjang umur. Amin. Kokean iki no. Heeh. Nganti tumumpuk akeh banget ini iki. Ya, sing arep tok wiwiti nggon sapa? Ya, diwiwiti sik ki sing kepareng arek nyekar lagu Blitar. Ya, ki mau Pak Haji Yuswanto nyuwun Mbak Tatin. Ya. Iso ora? Ora iso. Ya. Ganti Mbak Ayu. Ya, Militer. Engko ana anu kok, Yu? Ya. Pokoke ditandangi wae sapa sing iso, ora usah. Tatin ketoke urung apa lagu Militer. Ya. Mula Mbak Ayu wae. Ya. Ora apa-apa, Mak. Ayo, jumeneng. Ya. Ora apa-apa nganggo catatan ra masalah. Iya. Sesuk nek sesuk kene iki tak nai papan tulis kok. Iya. Ora ming HP tadi. Yo kuwatir. Iya. Yo. Iki uga disiarke lumantar pirang-pirang streaming no. Iya. Saka Sanggar Cemara Andika Multimedia nggon aku dhewe dalang Sino Channel. Iya. Karo channel Kliang Kabur Kanginan ngendi DG channel. Iya. Ya wis ben ra apa-apa saiki gawe channel masakan bareng. Saking bingunge. Iya. Mangga. Alon-alon Mas. Ya, iki kanca-kanca ketoke ya rada asing no. Ya. Mula alon-alon rasah kesusu-susu karo penyanyi Pak Kondang diparingi waktu sing sak oke-okehe. Ya, mangga. Bye.
mau. Iya ora apa-apa. Ora apa-apa. Ya, ya ning Yojo ya arang-arang muni kok ya. Ya. Ning Ayojo ya arang-arang banget sing nyuwun lagu Blitar. Mula nek wis mulai sapa ngetan ya lagu-lagu wetan kuwi di apa di Paido. Lho. Paido. Di anu diudi nok. Ya diudi ya. Nggih menika sampun, Pak. Matur nuwun. Nggih, matur sembah nuwun. Ya. Sugeng rawuh panjenengane Mbah Kung Bupati Ngawi. Iya. Matur sembah nuwun sampun kepareng rawuh. Iya ya, Mak. Iya, paring pangestu dhateng menyanipun Bapa Haji Kondang Sutrisno. Iya. Anggenipun uluk salam kula nuwun. Assalamualaikum dhateng para warga masyarakat Ngawi anggenipun badhe yasa pabrik wonten ing papan mriki. Mugi-mugi sak mangke nambah ana rejo. Nambahi sae tumrap Kabupaten Ngawi no. Iya, panjen sing disuwun ngono. Heeh. Sembah nuwun Mbah Kung lan kala wau Mbah Kung Bapak Bupati Ngawi ugi sampun paring palilah tanggal 11 utawi tanggal 12 Maret mangke kula sak rombongan nyaur utang. Iya. Taun wingi ya, Mak. Taun wingi anggone ora iso wayangan saengga bakal di laksanane tanggal 11 sampai tanggal 12 no. Ya matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Heeh. Ya diteruske. Ya. Kagem sapa? Iki sing perkumpulan penyandang disabilitas Indonesia Kabupaten Ngawi. Ya. Mas Suyono saking perkumpulan penyandang disabilitas Indonesia cabang Ngawi ajeng derek nyumbang gending bowo lan gending tandha mata. Oh ya. Suwun tertandam Adiono Ketua dan Bapak Nurkolis SH Sekretaris PPDI Cabang Ngawi. Ya. Ayo diaturi tindak kene no. Ya. Aku seneng nek ana piyai sing nuwun duwe cacat ning nyatane isih jeneng nguri-uri marang budaya. Ya. Ah, monggo. Ora dubeng-ubengke. Mesakake ora. Nah, monggo, monggo. Ya dicau si mik. Ya wah. Didepke mrono. Heeh. Sugeng dalu Mas Suyono. Nggih, sugeng dalu. Nggih, wah. Nggih. Panjenengan kirim nawala badhe nyekar lan badhe ngaturaken tetembangan.